ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngara. Hong wilahing. Awigna Mastu namat sidam. Sing tak caketke pirang-pirang cantrik sing padha swita marang ngersaning Begawan Sabdawala, ning ora ana cantrik ingkang tak caketake sowane kejaba amung cantrikku. Sing tak tresnani ya kuwi cantrik sing wujud ledhek munyuk. Padha rejo sak praptamu tre Anoman tansah pinaringaning kawidadan Premban niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhep wada paduka Premban Sabdawala tak tampa gawe gedhening atiku. Ora liwat pangestu kula tampanana ya tre nggih kula pendhinga jimat paripin gayanane ing kasantosan. Candreku Raden Antasena slamet tekamu. Pangestune simbah slamet tekaku ning pertapan kembang sore kene Mbah. Ora nemlawan suwiji apa kepareng aku ngaturake sembah sungkemku katur ngersaning simbah Sabdawala. Tak tampa ndadekake bombong penggali wong tuwa. Apa to sababe dene aku nyaketake sowaning cantrik Anoman karo cantrik Antasena? Mergo pirang-pirang cantrik ping sing padha swita marang Begawan Sabdawala kuwi sing tak sawang katon menjila mung cantrik loro ya kuwi Anoman karo Antasena. Lah ana ing kene tuwuh tandha pitakon sakjroning atiku. Coba to. Aku kuwi pendhita gunung. Papanku ana ing pagunungan adoh ratu cerak watu. Monggo upama ditaker babakan ngelmu, tak kira ngelmune Sabdawala kuwi ora bakal bisa imbang yen to ditanding karo ngelmune Anoman. Kanyata Anoman kuwi wis madeg pendhita. Wis puluhan taun wis dadi pendhita ana ing pertapan Kendali Sada ning kok dadak swita marang pendhita gunung kaya Sabdawala iki. Senggono kula wonten dawuh. Aku ora duwe ngelmu ingkang migunani tumraping uripmu. Ngelmuku mung ngelmu cethek. Ngelmuku mung ngelmu apa anane tegese ngelmune wong gunung, pendhita saka gunung. Apa to sebabe kok nganti akeh cantrik sing padha swita iki janjane mung kepengin do ngerteni piye to caraku nggone iso gawe kertas iso dadi duit. Kuwi jane mung do tak apusi. Ning gandeng kabeh do swita karo aku ya tak tampa. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Jane nek mung sik tok golek iki apa to, Man? Nek ngelmu kasatriyan, ngelmu Aji Jaya Kawijayan to sing balung ulet ing kulit, aku cetha ora duwe. Ngelmu babakan kawruh werda, aku mesti ya ming sithik ling ngerteni ngelmu kawruh werda. Lan tiping panggraita, kecraping cipta, aku ya kurang. Monggo kowe wis dadi pendhita pirang puluh taun. Lah saiki aku tak takon karo kowe sing tok golek iki apa? Nyuwun pangapunten Mremban. Lebet lan cethek ing ilmu satunggiling Brahmana menika mboten katondo wonten pundi lenggahipun Brahmana menika kala wau. Najan paduka menika lenggah wonten ing Parden. Panjenengan menika lenggah wonten ing padusunan kula nuwun sewu. Netepi dhateng tetembunganipun para sepuh. Ing sami nyebataken wonten tetembungan giri lusi jalma tan kena kinira. Monggo miturut pitanganipun Anoman kula menika nggadahi gegebengan ingkang sapriki tasih kula tindakaken. Gegebenganmu apa? Nadan Anoman menika sampun umur mangabad-abad nanging menawi tangan kula tasih saged kumrembiyah sukunipun ingkang abdi menika tasih saged jumangkah. Kula tasih saged ngulir budi, ngulir pikir, budi daya tiang gayuh. Wah, ngelmu menika mboten winatesan kathahing umur. Watun kula tasih saged nampi ngelmu, ngelmu menika tentu kula upadi ngantos binjang puputing umur kula Premban. Welaidian. Apik penemumu. Bener. Wong golek ngelmu kuwi ora winatesan umur. Ya kadang kala ana sing ngendikake, "Oh, wis umur tuwa arep golek ngelmu arep ngopo?" Lah, kuwi janji penemu sing salah. Mergo wong urip ana ing alam padang kuwi kudu kedunungan ngelmu.
wong ulip tanpa ngelmu kaya suwung kaya bumbung wong wang kuwi wekasan bakal gampang diblithuk dening kiwa tengene kang luwih pinter. Wekasan gampang dipinteri karo wong sing luwih pinter. Inggih penemban. Mula bener penemumu. Waton pikiranmu isih iso nampa, tanganmu isih iso nampani utawa isih iso nyangking, sikilmu isih kena tok nggo mlaku, ngelmu kuwi aja nganti keri tegese tansah diupadi tekan besok jaman apa wae. Lah saiki aku tak takon karo kowe sing tok goleki ngelmuku kuwi apa? Wong aku wis kandhakake ngelmuku kuwi ngelmu sarwa cethek. Ngelmuku kuwi ngelmu sarwa ora ana. Oh, kowe mesti golek ngelmu pengasihan, ha to? Kowe mesti ngerti kondange nek bojoku papat, ha to? Mboten sinuwun. Mboten perban, mboten menika. Ginanipun menapa kula menika sampun sepuh. Kowe arep tuwa kae? Kuwi ya perlu digunakake. Inggih. Inggih. Nanging sanes menika. Lah terus apa? Kathah ing badhe kula suwunaken mriksa dhateng paduka penemban. Nek iso arep tak wangsuli, nek ra iso kuwi aja kagol atimu. Mergo menungsa kuwi winates. Menungsa kuwi ora sampurna. Inggih. Menungsa kedunungan tetembungan ino lali salah apes lan mati lan ora didit. Inggih. Inggih penemban. Saiki Raden Antasena. Sampeyan kuwi ya putra satriya tur dasare jagat ingkang kebrebeken marangmu mandangi Raden Antasena. Satriya ndugal kewarisan dasare putu dewa tur bapakne satriya pengpengan. Nek lumrah panjenengan ki Ndara Antasena Raden Antasena kuwi sewijining satriya ingkang tak kira kaya wis komplit apa sing dibutuhake. Kok dadak ketayalan sowan utawa suwita ngersani bakawan Sabdawala ki janjane ngopo? Ngelmu sing tok goleki apa? Nek perkara penemu ngelmu ora beda karo Pak Dianoman, Mbah. Ning nuwun sewu. Tekaku ana ing pertapan kembang sore kene, jane ora saka niatku dhewe. Lah iki sing rada nyemelangi nang kene iki. Kok ora saka niate Raden Antasena saka niate sapa? Mung nalika semana aku lagi nglakoni tapa ana ing kasatriyan Ngrandu Gumbala. Dumadakan aku entuk sasmitaning dewa ingkang dumeling ana ing Karna. Yen to aku didhawuhi sepun suswita marang Begawan Sabdawala mapan wonten pertapan Kembang Sore, tanpa taliwara aku budhal saka kasatriyan Ngrandu Gumbala goleki menyang ngendi papan dununge pertapan Kembang Sore. Bejo, bejane ngawak dene aku iso ketemu karo pertapan Kembang Sore lan suwita karo Begawan Sabdawala. Lah terus sampeyan suwita iki sing tak goleki ngelmu apa? Manut apa sing arep tak paringke tak tampa. Ngelmuku ngelmu mung cethek-cethek wae, Raden Antasena. Mbok menawa ora ana sing migunani tumraping uripe Raden Antasena. Sak kabeh ngelmu sak cethek-cethek ngelmu tumrap aku bakal ana pigunane. Malah kula mongso wong sing ora gelem ngopeni ngelmu cethek-cethek kuwi yen kebentu sing tawang utawa kesandung kesrimpet marang lelakon kadang kula marah terus kelingan ngelmu cethek mau iso dinggo ngrampungi lelakon mau ya apa ora mbah. Weh lah ya bener bener ya wis nek pancen wis duwe karekat lan tekad sing kaya mengkono aku mingkari nampa. Lah saiki ngene njaba kae akeh para kawula ingkang padha kepengin njaluk tamba karo aku, njaluk pangestu karo aku, njaluk berkah karo aku, njaluk dayaku. Hooh. Kae wis do antri. Ning tak dhisikke Anoman karo Raden Antasena. Rawuh mrene coba. Nek pancen ana arep sing mbok takokake, takokno. Nek aku iso wangsulan, tak wenehi wangsulan. Ning nek ora njaluk pangapura, tak keparangake matur mbaka siji. Menawa dipun parengaken kula ora dicaket anggen kula sowan. Entuk bebas. Slow wae ra apa-apa. Nggih. Slow menika menapa? Pelan-pelan maju alon-alon. Inggih ngestahaken dawuh kene. Raden Antasena ya rada maju, Anoman ya rada maju. Ning iki aja nganti nelek sak nggon-nggon lho Anoman, inggih. Mergane kowe iki kethek. Engko nek omong karo nelek iki karpet. Inggih ngestahaken dawuh. Kuwareng badhe kula majeng ing kula mabiyantara. Maju Anoman. Kula nuwun sewu penemban. Kula menika namung badhe nyuwun mriksa. Ha, kartakon napa? Penemban menika periksa.
bilih gesang kula menika sampun mataun-taun mangabad-abad laminipun wiwit kula nderekaken Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya. Ngantos dumugi sak mangke sampun gantos jaman. Iki menika jamanipun para Pandhawa miwah para Kurawa. Etanganipun sampun boten sekedhik malih. Sampun pinten abad anggen kula gesang wonten ing Madyapada penemban. Kula menika sampun kewawoken, kula menika sampun kewaregen nyawang dhateng tingkah lampahipun titah utawi sesaminipun menungso ingkang sami gesang wonten ing alam padang. Kula menika sampun kewawoken nedha dhateng gempalaning jagat legi asining kawontenan. Mila estunipun ingkang kula jangka pendhak dinten menika rawuhipun Sang Hyang Yama Dipati supados sak mangke anjabel dhateng sukmanipun ing abdipun Anoman Perban. Nanging dumugi sepriki lah kok manah kula menika dereng wonten tandha-tandha kula menika badhe wangsul dhateng ngersanipun Hyang Mahanasa. Badan kula tasih ketingal seger. Lajeng kula menika manggihipun badhe gesang menika dumugi benjang menapa lan pejah kula menika benjang menapa penemban. Weh lah apik kuwi. Apik kowe iki jane takon ning arep jlomprongke aku. Liripun kados pundi kula badhe jlomprongaken panjenengan. Neng sing tak takon iki malaikat wangun. Patiku sok kapan? Ngene ya, Man. Iki aku nek ora ngati-ati lek kuwangsulan kok aku diarani pendhita utawa aku diarani sewijining brahmana sing panguwasaku kaya panguwasaning Gusti. Mula aku moh, aku mung titahi. Kekuatanku winates, kabisanku ya winates. Wong aku iki ya mung menungso. Pitakonmu ki nek ditampa agal kuwi jane malah pamecut yen ana pendhita ingkang lali marang jejere terus ngandhake ngene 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 lah entek-entekane terus disebut pendhita sing kaya ngembari panguwasaning sing akarya jagat. Mula lek ku arep pangsulan alon-alon ndak kleru. Inggih. Neng nganti lek ku wangsulan kleru engko cantrik-cantrikku do ngrasani. Wo Sabdawala kae jebule wonge kaya ngene, Sabdawala kae pendhitane kaya ngene. Moh, mula aku ati-ati. Saiki tak omah-omahi saka wong urip dhisik. Inggih. Nek ora selak karo batine, piyai sing lenggah semene iki mesti ana panuwun saka ngersane Gusti paring ana yuswa panjang, paring ana sehat, paring ana langgeng le urip ning alam padang. Kene ora selak karo batine lho. Inggih. Mula wong iki kepingine duwe umur dawa. Wong iki pengine duwe umur dawa, ana wong tuwa sing padha ndongake karo wong mugi-mugi pinaringan wilujeng, pinaringan saras, pinaringan sehat saged sumerep dateng putra wayah. Kuwi mergo kepengin umur dawa. Inggih. Loro golekke dokter. Disuntik men mari, men waras. Nek upama ora duwe kaya njaluk tulung tanggane kon ngeroki. Men waras. Supaya apa? Umure dawa. Inggih. Ning saiki tak walik, kowe iki aneh. Anehipun kados pundi? Kowe iki dadi makhluk utawa titahing Gusti sing pinaringan yuswa panjang kok malah gresula pengin mati. Kuwi lho. Anehe ning kono kuwi. Man, wonten dawu. Bayi lahir plethek saka guwa garba kuwi wis ditulis kodrate karo sing akarya jagat ning bathuke nek iso disawang lho. Inggih. Bocah iki sok dadi bocah rekoso, bocah iki sok dadi bocah mulya, bocah iki sok dadi bocah sing kepenak, bocah iki sok dadi bocah sing ora kepenak. Kuwi kabeh wis kinudrat marang panguwasaning Gusti. Mula wong urip ana ing alam padhang iki anane ming nampa. Aja pisan-pisan gersula. Nek kowe pisan-pisan gersula, upama kowe lagi ngrekoso dhisik utawa lagi ngrekoso sedhela, ngrekoso genep sesasi wis duh Gusti kok kados mekaten kawontenan kula. Kuwi gresula, tegese kowe ora iso nampa peparinging Gusti sing Mahanasa. Mula akeh ulah agama sing ngandhakake nek kowe dong kepenak syukura, ning nek kowe dong ora kepenak matur nuwun dene tasih dipun paringi berkah ngrekaos. Lho ya angel. Inggih. Angel kuwi ora ana sing do iso nglakoni. Racak-racake menungso kuwi mulya sithik kowe ndase atos. Iku racak-racake. Lho iki apa anane lho aku omong apa anane?
mulya sithik ndek dhuwit sithik, wah apa-apa arep dituku. Apa-apa arep digenteni. Mongko ngucap syukur wae ora tahu. Kuwi biasane ngono kuwi. Ning nek ngrekoso sithik, walah le sujud man. Ya Allah. Nganti mbrebes mili. Ning nek kepenak lali kuwi watake menungsa. Inggih. Kula pitung-pitung leres. Lah iya, mulane aku omong apa anane. Dadi nek kowe diparingi umur dawa kuwi matur nuwun. Matur nuwun karo sing gawe jagat. Tegese kowe isih dipercaya urip ana ing alam padang, ngono. Matur nuwun, aja pisan-pisan kowe terus ngarah, aduh aku wis kesuwen urip matiku sok kapan lho. Terus sing tak takoni aku. Aku mau mula ngandake nek iki nek ora ngati-ati iso njlomprongke aku. Terus sing tak takoni aku ora mulat karo kahanan. Ora tak pitung, ora tak gelar, ora tak gulung. Dumene ngarepe cantrik pirang-pirang aku terus kumawasa kaya wong ngerti kaya wong pono. Mumpung didelokke cantrik pirang-pirang. Man, matimu dina iki, wanci iki kanthi cara ngene. Terus aku tak takon. Terus aku iki anggape punakane sing gawe urip apa piye? Po aku iki prunane sing gawe urip apa piye kok ngerti matimu iki? Wong mati uripe manungsa iku gumantung karo sing gawe jagat, ngono. Mati uripe manungsa iku karo gumantung sing gawe urip. Manungsa mati iku ora iso dijangka kapan. Ana sing tenguk-tenguk langsung teksep ya ana. Oke kuwi. Ana sing lagi mangan keselak. Ming keselak sak upa lho. Ning nek Gusti ngeparengake dadi dalan patine, kuwi ya oke. Ana sing lagi ngitung duit terus mati ya ana. Ana kuwi ora kok. Keselak matane. Ya matane perlu duit pirang-pirang terus gleleng to. Kuwi ana. Pirang-pirang, ngono lho. Ana sing lagi momong anake, ana sing lagi nyirami tetandurane, ana sing lagi ning sawah, ana sing lagi nabuh ya ana. Ning tak jaluk aja, nggih. Inggih mekaten. Ning kabeh iki pasrah karo sing gawe jagat, ngono lho. Wong ki nek wedi utawa wong ki nek pikirane tekan nggon pati, uripe ora tentrem. Wis to, manut wae. Manut jangkone sing gawe urip. Umurmu mung tekan semene. Sabdawala, arepa kowe dadi wong pinter ning umurmu mung tekan semene. Monggo Gusti. Menika kersa panjenengan kula namung sumarah. Ngono. Inggih. Dados penemban mboten mangertos bincang menapa telasipun umur kula menika mboten mangertos ora. Jujur wae ora. Nanging menawi tondo-tondo panjenengan saged ngendikaken menapa mboten. Aku iki pendhita e. Dudu pegawe BMKG. Nek pegawe BMKG iki iso ngrani, oh sesuk iki bakal ana lindu, sesuk iki bakal ana ngene ditengan kuwi mbuh tenan mbuh ora ning iso ngrancang. Lah aku iki ming pendhita. Tur gaweanku pendhita gundhung ki ora kok mejang ilmu akeh-akeh. Ngelmuku ya mung ilmu cethek. Niatku urip ana ing alam padang kuwi tetulung tapa ngrame, paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, menehi pangan wong kaluwen. Monggo aku tanpa pamrih. Lho deloken ya lho, kawula sing do antri semono akeh, do njaluk tamba karo aku, do njaluk apa-apa karo aku, ning aku ora njaluk sulih apa-apa. Niatku pancen nulungi marang sak pepadaning urip. Gaweanku mung ngono kuwi. Inggih. Ning menawi dipun tandhakaken menapa tasih dangu menapa sampun caket. Kowe meksa kowe iki. Aku wis semoh wangsulan ning kowe meksa. Sesuwe. Tasih dangu, suwe banget. Waduh, ora waduh. Lakoni kanthi seneng. Lho. Ngono lho. Dilakoni kanthi seneng. Nek kowe ora gelem nglakoni uripmu kanthi seneng, tegese kowe ora percaya karo Gusti sing maringi urip karo kowe. Dosa gedhe kowe. Aku wis kandha ta bungah susah bejo cilaka sugih miskin lakoni. Kanthi seneng, ora usah dadak ngresula. Gusti kuwi adil kok, Mas. Inggih. Kowe dadi wong mlarat upamane diparingi rejeki sarwa sithik, ning apa-apa kecukupan mergo kowe syukur ngersani Gusti. Lho, kebutuhanmu ora akeh. Kebutuhanmu ya dipaske karo Gusti le paring rejeki karo kowe. Wis kuwi titenono. Arep akeh bandane, akeh bayare, akeh duwite, ning pengeluaran juga akeh. Kuwi wis pasti ngono kuwi.
Dadi mesti padha karo sing ora duwe duit. Ning ming sithik pemetune iso awet duwite. Duwe duit akeh, ning akeh pemetune iso boros. Ya ta. Wong didhetake iki godane akeh kok. Ngragati kono, ngragati kene ayo. Akeh. Karyawane akeh. Ngono. Mengkaten nggih. Ha iya dadi yo. Mulane perkara iki aja nganti tok gawe bingung. Wis to pasrah wae. Are tekan kapan sok nggon murip disyukuri. Kowe tangi lek saka turu esuk iso melek iso weruh kanan pertapan Kendali Sada. Ngucap wae. Alhamdulillah Gusti tasih dipun paringi gesang. Ngono. Ya ra. Inggih, matur sembah nuwun penemban. Cuma plong raus sing manah kulo nanging menawi keparang kulo badhe nyuwun mriksa apa meneh panjenengan teparing dawuh gesang kulo tasih dangu menika benjang jaman menapa wala kuwi angel kuwi yo njlomprongke kuwi nek aku omong kowe esuk tekan jaman iki man kuwi aku yo diarani nek wah Sabdawala kaya ngerti-ngerti yo Sabdawala kuwi kaya dong-donga. Aku wedi ning sing penting isih suwe. Setunggal warsa, kalih warsa. Wah. Rung apa-apa. 100 taun meneh luweh. Waduh. Waduh. Ya wis ditrimak-trimakke Pak Dhe. Sok kowe gari untu tok. Anek umur semene kok tekan 100 taun meneh. Lho tenan kok. Tenan. Ning Gusti iki adil. Lho. Keagungan keagenganing sing gawe urip nadyan anoman ki anu umure wis abad-abad ditambahi sak abad meneh deloken awake anoman isih kaya ngono kuwi isih panggah sehat isih panggah rasa isih panggah sembodo kuwi adiling sing kuwasa inggih mugi-mugi ngaten penemban ora mugi-mugi mugi-mudi inggih inggih penemban ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Sampun marem cemeplong raos sing manah kula. Apa meneh sing arep takokke? Aku manut. Nek aku iso tak jawab, nek ora iso ora tak wangsuli. Sampun cekap menika sampun marem. Yakin? Inggih, saestu. Monggo kowe tekan Kendali Sada, kowe engko terus grenengan, ana sing gurung tak aturke terus suatu saat kowe sowan meneh. Ganggu lehku ngaso mboten menika cekap menika kemawon Raden Antasena arep takon apa aku tak takon ning simbah tak jaluk maringi wangsulan yo mbah aku kira anak Pandhawa Pandhawa sesuk bakal nglakoni perang gedhe sinebut Bratayuda Jaya Binangun mbah aku tak takon karo sampeyan niatku dadi anak Pandhawa iki pengin mbilani para Pandhawa. Tak gadang-gadang nang jroning perang gedhe Bratayuda kuwi sesuk Antasena iso dadi senopati mangrurah para Kurawa yen perlu aku iso mateni Kurawa. Iki nggonku ngaturake dharma baktiku kalawan para Pandhawa. Mergo Pandhawa kuwi wong tuaku. Aku ngrumangsani ra iso ndodhok, aku ngrumangsani ra iso tata krama, aku ngrumangsani ora iso basa. Mongko sing jeneng swargane wong tuwa kuwi dumunung ana tingkah lakune anak. Nek anak sarwa tata krama unggah-ungguhe jangkep basane ya apik iso njunjung kalawan derajate wong tuwa. Ning nadyan to anak sugih mlegedhu iso munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa. Nek kelakuane mrusal bedugal kuwi dadi jalaran neraka tumraping wong tuwa. Ning Gandheng Antasena kuwi ora iso munjung apa-apa. Niatku ya mung munjung besok. Mongso kala aku iso nglabuhi marang para Pandhawa. Iso ora mbah kira-kira nek miturut paningale Simbah Sabdawala panjangka kuwi kelakon ora. Tak jawab jujur ya Raden, ya Mbah, ora. Lho. Ora iso, ora iso. Mergo jantrane urip Raden Antasena iki ora kaya ngono. Raden Antasena iki ora tau pisah karo Raden Wisanggeni. Monggo Raden Wisanggeni karo Raden Antasena kuwi anak Pandhawa sing pancen nuwun sewu ndugal kewarisan
ora ngerti tata krama ning tanko capo sampeyan karo Rista Denim Sanggeni kuwi disebut wiji sejati. Wiji sejati, heeh. Wiji sejati. Ya kuwi tukulan pepethinganing putra Pandhawa. Turasing Dewa sing siji Raden Wisanggeni, sing siji Raden Antasena, tak critani. Nah iki ora perkara mati urip. Ning iki perkara jangka. Nek jangka aku wani ngaturake. Ya Mbah, piye Mbah? Aku sesuk kudu piye? Sampeyan ora piye-piye? Ming sampeyan sesuk kuwi bakale entuk kewajiban. Ora kok melu perang Bratayuda ora. Ning jagat iki ana dewaning angkara murka ing ngentasanggiri godha marang atine menungsa supaya tumindak ala. Ya kuwi balane Betari Durga sinebut baju barat. Aja baju tengah lho, baju barat. Oh, Mbah. Ha. Mongko ora ana sing iso ngasorake kridaning Betari Durga lan sak wadya balane, kuwi sesuk bakal ana satriya ingkang pinatah nyirnakake Betari Durga, Bathara Kala sak wadya balane. Dene satriya mau sapa? Aku ora arep ngandhakake petungen dhewe nganggo nalarmu Raden Antasena. Ngono. Lah sebabe apa kaku ora meru Bratayuda? Lah nek sampeyan melu Bratayuda, Bratayuda ki ora kelakon pirang-pirang dina. 20 menit Kurawa mati kabeh mungsu sampeyan. Mergo sampeyan ki pancen digdaya tenan, saya sik len ngang apa jenenge iki mangkat wong loro karo adhimu Wisanggeni. Wah. Kurawa iki ora nganti telung kedheping netra blasah kaya babatan pancing ngestina bali marang panguasaning Pandhawa. Ning kodrating jagat ora kelakon, mongko dewa wis ngudratke sesuk ana Bratayuda semene dina. Mongko dewa ki jangka kudu kelakon. Nek sampeyan melu perang Bratayuda tegese jangkane dewa bubar sing do wirang dewa-dewa. Oh ngono ya Mbah. Sing nomor loro sing arep tak takokke janjane arep isin aku arep takon ning gandeng si Mbah ki wong ngerti. Aku tak takon ya Mbah. Takon apa? Aku ki tau dibedheki karo kawula Ngrandu Gumbala seprene ora iso jawab. Bedheki apa? Apa bedane soto karo siti Mbah? Gah aku kau kuwi satriya ning Sembrana Raden Antasena iki takon ki bab ngelmu kuwi ra ming bahane pelawak apa bedane soto karo siti apa tak anggap aku ora ngerti ngerti aku hak jawabe rasa Mbak rasa engko ndak sampeyan malah kedalu-dalu tekan ngendi-endi ora prayoga lah iya takon ki sing apik ngono lho takon ki wong urip ki apike piye wong urip kudu kepiye. Wong urip ki janjane piye to Mbah nek miturut kowe? Wong urip ki mung telung perangan kok, Den. Raden Antasena, telung perangan piye? Lahir netepi kewajiban, mati. Wis cukup. Ora sawerna-werna. Lahir nek wis dilairake ana ing alam padang, kuwi awak dhewe kaya sing tak kandhak karo anoman mau manut marang pesening kodrat. Kodrate dadi apa? Kodrate kudu kepiye? Kodrate pangkate apa? Kodrate sugih apa mlarat? Dilakoni kanthi ikhlas. Netepi kewajiban manut karo kodrate nalika wis dewasa. Nek dadi lurah sing apik, nek dadi duku sing apik, nek dadi narapraja dadi narapraja sing apik nganti rampung kewajibane tegese nganti rampung lan netepi kewajiban menawa dadi lurah, duku lan sak piturute. Engko nek wis kuwi terus ngenteni mati. Jane wong ngenteni mati ki meng antri. Apa to sababe nek ning donyane awake dhewe ana ning dunia pewayangan? Waduh. Ora apa-apa ngene iki bebas kok. Sing jeneng wayang ki tontonan tuntunan tatanan. Mula tuntunan ki disampar sandung, aja terlalu saklek le mejang ndak malah ora masuk karo gojek. Iya, Mbah. Heeh. Mula tak kandhake ana ning jenenge. Apa to sababe nek wong ratu nek wis rampung kok terus disebut mendita? Ana kae jane oncek ana piye apa ya? Kuwi jane padha uripe karo wong ning alam padang. Wong ki nek wis rampung dadi nuwun sewu, rampung dadi lurah, wis ora ndek pangkat apa-apa, mendhita ngepena barang sing nyata. Sing ora nyata aja dilakoni, nebus dosa,
manembah, salat, nek Nasrani ya ning gereja. Golek sangu supaya uripe sesuk ning alam boko kuwi kepenak. Kuwi jenenge mendhita. Anteng, tajem, tapa, broto, prihatin. Kuwi sipate pendhita. Dilakoni ora bareng wis pensiun kok malah cenanangan. Kuwi malah ora apik. Oh, dadi tegese nek ratu wis rampung dadi ratu kae tembunge ingsun arso mendhita. Ngono kae janjane ora kok kudu dadi pendhita. Ora, ora kok kudu nganggo serban kethu terus dadi pendhita. Ora, tenek akeh banget pendhitane. Menep rasane kaya pendhita. Mongko wis tuwa. Ya, teman, inggih menika leres. Kuwi Sunda anu Raden Antasena nek wis rampung kewajibane dadi satriya, wis tuwa mendhita. Lho, Ngrandu Gumbala diganti Pertapan Ngrandu Gumbala. Sampeyan mendhita ya wis menep rasane, sabar, ikhlas, ora gampang nesu. Tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra ngalah tan anggunggung diri gawe senenging liyan. Kuwi watake pendhita, kuwi kudu dilakoni. Nek kuwi iso dilakoni, wah sesuk bakal nemokake pati sing endah, pati sing sampurna, mati sing kepenak, padang dalane mergo sangune wis komplit. Ora nyono kok malah rasaku kaya kena ya, Mbah. Kenapa? Kenapa? Kena ngendikane si Mbah kuwi mau kok njur aku malah iso ngrasake ngendikane si Mbah sing satenane. Lah iya, mula apa-apa iki nek disampaikan dengan santai, itu akan menjadi sebuah eksperimen yang akan mengena. Mengena, ya mengena di tempatnya itu. Ngono ya, Mbah. Oh, dadi ora usah nganggo saklek-saklek. Ini mejang nek nganggo tembung sing rekoso malah penontone apa kae tembung apa ora kecekene. Santai ngene iki ora apa-apa. Simbah iki pendhita kok bahasane dicampur-campur. Lho, cantrikku iki ana sing saka Betawi. Ana sing saka Lumpang, Lampung. Heeh, Lampung. Ana sing saka ngendi-ngendi dadi aku kudu iso basa pirang-pirang. Nek ana sing takon karo aku nganggo basa Melayu, aku nek ora mlaku ora ketututan. Omongane kok malah kaya ngono. Nah, iki ngene. Gandeng wis sawetara nggone padha jagongan Raden Antasena karo Anoman. Kowe tak omongi ning ngrasa dadak ngarani aku iki wong sing seneng bedhek. Iki dilongkas ana daya. Lho, menapa nggih? Lho apa iya, Pak? Eh tenan. Daya iki mau jane niate mrene arep suwita, arep dadi cantrik. Ning ketoke daya iki wong getapan. Wong getapan, wong gampang nesu. Mengko nek weruh papanku sing sarwa kaya ngene iki, terus weruh wujudanku sing kaya ngene iki, mesti dhek ora percaya nek aku pendhita ampuh. Wis to deloken. Sinten kinten-kinten? Sapa Mbah kira-kira? Kowe ora usah melu ngerti, kowe tengok nang mburi kana. Raden Antasena nang mburi kana. Kae kolahku wis wiwit kosong. Iya. Cantrik kewajibane ngabekti karo pendhita. Aku ngabekti, Mbah. Timbani? Yo, ngestake dawuh. Kebak, kudu kebak. Nek luber kayaknya gue rember. Yo, ngistake dawa. Lah menawi kula kaparingan pakaryan menopo. Man, kayu-kayu kae ya wis arep entek. Ora munyuk to. Inggih. Menek wit kayu sing garing-garing dipoteli, dipikul go munggah ning pertapan. Oh inggih, ngistake dawa. Kono do menyang. Mandi ucape Sang Begawan Sabdawala. Nalika semanten geger Kang Samya Muninga. Lamun ana nalindra ingkang wantun miyak Kang Samya Sumewa sangganing para cantrik manguyu jejanggan. Tanah sanes kejawi namung nalindra Mandura Prabu Baladewa. Ingkang wantun minggah madaning pecrabakan pertapaning kembang sore dadosaken kagiyat Kang Samya Mulat. Ah, adal. Prakuto, wonten dawuh. Kowe iki mau saka Nagara Mandura jare kondhe yen ana pendhita ampuh. Kowe mau matur karo Prabu Baladewa, Ratu Gustimu aku, yen ana pendhita ingkang wicaksana. Lan akeh panggenipun para cantrik mangguyu jejanggan ingkang padha srita marang ngersaning pendhita mau. Lah iki kok malah aku tok depe nang kene iki to, kowe. Lho mangke rumiyin, sampun duka. Lah nggih menika brahmananipun menika. Kose. Brahmana piye? Ikete we luwuk kaya ngono. Iki ora panglegi iki. Wah, adalah. Aku tahu tate nyewa surjan iki.
Surjan lurik iki mesti colongan iki. Kok ngene kok pendhita iki ampuhe ngono apa? Mangke rumiyin to panjenengan mbok dipun suni periksa langkung mriyin. Sampun ngantos ngina dhateng Bramana menika kala wau. Giri Lusi jalma tan kena kinoro. Ah, Pragota aku ora percaya. Aku ora percaya niki menungsa wujude kaya ngene kok Bramana. Aku ora sudi kon suwita karo pendhita iki. Ayo bali. Ayo bali Pragota. Ngandel ora. Wong ki nek seneng ina karo sak pepadane ya ngono kae dumeh iket kuluwuk. Pancen tak akoni iki kecilian. Iki ya Surjan leku njukuk memeane sapa mbuh. Ning ki dadi tak tresnani. Lah kok dadi malah aku dunekke wong loro saudon telu saurupan pendhita rupane kaya ngene kok mandi ki wuk. Muga-muga mandi usape Sabdawala Prabu Baladewa. Kaya Joko Ngas, kaya Jong Gembelo. Sampeyan aja rumangsa dadi nalindra terus ngidak-idak derajate pendhita kaya aku. Tak suwunke ngersani sing gawe jagat muga-muga mandi usape Sabdawala. Bingung ra tekan ngomah kowe. Pragota, Pragota, wonten dawuh. Lah sampean niku wis kesel diceluk-celuk. Iki piye Pragota? Aku tadi aku ora iso metu saka pertapan iki piye? Melayu rono tak kira papan utawa dalan sing bali marang negara Mandura. Lah kok ngerti-ngerti jedol pesrabakan melayu rono kok jedol kene? Ketemu wong iki kok bola-bali, bola-bali. Lah niku. Nuwun sewu panjenengan meskipun diwalik peningale. Mboten ngertos margi kundur. Wah, setan marupane jajalanat. Iblis anat. Lah ing atase wujane kaya ngene kok iso malik paningale bola dewa kok aku nganti ora ngerti dalan bali marang negara Mandura. Nuwun sewu to, Den. Mbok sareh. Sareh piye? Panjenengan menika teng omahe wong kok bungok-bungok kaya kernet. Nganggo sopan to. Niki niku elek-elek kula niku sing di omah. Mboten. Aku sampean bengak-bengok. Kowe sapa kowe? Pandhita Kembang Sore Begawan Sabdawala. Sabdawala. Nggih. Sampean sinten Prabu Baladewa? Ngandel ora. Ngerti kali sampean. Ngerti karo aku kalau bolak-balik kowe matur sinuwun Prabu Mandura, sinuwun Baladewa. Dheweke wis ngrungokke karo omonganmu, dheweke wis ngerti karo aku, wis ora jeneng mokal. Lah iso kon bedhek sapa? Bojomu apa? Irawati. Dewi Irawati saka negara Mandaraka. Sampeyan niku ratu sing ora wani rabi akeh. Kalah kalih slamet tangga kula nika. Papat. Ayo. Sampeyan niku ratu dukdeng sama ladeng kok. Kalah karo Pak Slamet. Ora caturan karo kowe. Lho ora caturan wong ning omahku ora caturan piye? Kowe cetha gawe malik maningale Baladewa. Yo. Kowe malik maningale Baladewa. Kowe ngira karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Oh iya. Saiki ngene. Aku iso bali marang negara Mandura. Yen aku iso mateni Begawan Sabdawala. Lho iki perkarane apa? Ora ana masalah apa-apa kok mateni karo Sabdawala. Kula niku salah napa luput napa karo sampeyan? Eh, ora cakokan gunung tanpa kuna. Ora minggat kowe cocok nenggolo jeblok dadamu. Oh, sampeyan ora iso mlaku. Sampeyan ora iso mlaku, sampeyan ora iso tekan dindi, ngejejer kaya patung ning kono. Mandi ucaping Sabdawala. Pragota!
wonten dawuh. Iki aku napa iki? Iki aku napa aku ora iso obah wae. Tanganku ora iso diobahke abote ra jama-jama. Woh, setruk, setruk dasmu iki. Malah mujek karo bendarane. Lah pripun? Peredaran darah berhenti. Un ciloko niku nang wonten niku. Piye kowe disebdakke apa piye? Mboten, mboten. Mboten perembahan, mboten. Prakoto mati aku. Prakoto iki sing ngobah mung iso mung cangkemku tok. Mataku ora iso kedhep. Iki mbrebes kabeh loku. Wah, pripun? Menjane niku senengane ngeyel. Pun kula kandhani ampun sembrono karo pendhita. Kembang sore sampean disebdakke niki wau mandi. Aduh mati aku Prakoto. Wonten dawuh. Awakku piye iki? Mboten ngerti nggih lunur normal mawon. Lah kok ora iso dobake babar blas? Ah, pripun lho ya ora ngerti. Prakoto wonten dawuh. Ora wawake kaya wala 200 kaya ngoten kok. Lho ora Prakoto tajar kowe. Tajar kowe. Wo ayo. Meso kalah nggon aku. Edan. Siji, loro. Kok dikilani? Piye? Aku kok mati aku. Mulun saniki ngeten mawon sampean mboten sah nesu. Mboten sah bengok-bengok. Ning nyuwun ngapura karo Begawan Sabdawala. Ora sudi. Nek ora sudi sampean kaku ngenten iki terus. Napa sampean kundur teng Mandura kula junjung? Lah mboten wangun to. Mengke selak sumebar dumugi pundi papan Prabu Baladewa setruk. Lah cilaka to. Aku ki ora apa-apa. Lah ki nyatane ra iso obang ora apa-apa piye? Ha iki ana Ratu Mandura kok. Kena setruk ya iki. Pragoto kok nek aku iso obah tak tapuki jangkemmu. Mujak-mujak ibu ratu gustine, mboten mujak-mujak ning nyatane. Lah aku kudu piye? Nyuwun ngapura. Jaluk ngapura karo sapa? Begawan Sabdawala. Ora sudi. Arepa aku kabeh ngene iki ora arep sudi jaluk ngapura. Wis nengke wae Pragoto. Wis ben yo ditinggal wae. Tinggal lunga wae rasane dadak ditambani. Ora wedi. Ora wedi piye to? Pertapanku iki demite akeh banget. Ono sing demit wedok wuda. Wah medene. Nek sampe nganti diparani terus diganggu. Aduh. Mbok aku wae. Halo, priye? Pripun? Aduh, mati aku. Mati aku Pragoto piye? Pun sampean niku mangendika. Penemban. Kula nyuwun pangapura. Aku kon muni ngono. Nggih, pokoke mengke tak diwaluyake ditambani. Nek mboten ngonten sampean mboten ajeng ditambani mbok yakin. Penemban. Ha, ngoten. Alus. Penemban. Aku njaluk ngapura. Apa ana umume wong njaluk ngapura kok ngoko? Basa. Hehe, basa. Ayo basa. Watutuk kowe. Ha basa niku Prembahan kula nyuwun pangapura. Nyatane ya digdaya tenan kok. Pun nggih pun ngendika. Aku ora sudi kon basa. Eh pun to mboten sangae. Niki sampean manut kali kula mawon. Nek mboten manut kali kula, malah cilaka sampean. Pun nggih manut kali kula. Yo. Prembahan. Apa Prabu Baladewa? Kula nyuwun pangapunten Prembahan. Jaluk ngapura. Iye. Statusmu apa neng kene? Murid. Murid. Kaku terus lho, tenan. Kaku niku nek ana sing nggo lemeske ora apa-apa. Nek kaku terus ayo apa. Kaya nggawa genter. Waduh. Wah, mboten sahuane tenan ngonten mawon. Menemban, kula nyuwun pangapunten. Statusi Prabu Baladewa ning pertapan Kembang Sore, kula siswanipun Menemban. Kula muridipun Menemban. Lahir batin,
lahir batos. Nek tak tambani sampean ora mblenjani, mboten badhe mblenjani. Nek ora mblenjani tak suwunke ngersaning Gusti Prabu Baladewa pulya kaya wingi uni. Setan manusia ini jajalan. Wah, dapure kaya ngene kok. Pintre ra jamak-jamak iso gawe awakku kaku. Iso nambani karo aku. Wah, edan Pragoto mulut orme ora saka bol duser to. Ora wangun babar blas. Waduh, cilaka iki. Weh, nyun ngapunten lho panjenengan mataipun kados mekaten Prabu Baladewa. Apa? Lho, kok wis apa? Lho. Lah aku kan piye? Sampeyan mau sumpah apa? Dadi siswane Sabdawala. Yo, aku dadi siswamu ora apa-apa. Njaluk ngapura karo aku wis tak tambani. Yo, mergo sampeyan wis tau janji, wis ngucap janji bakal dadi siswaku. Yo. Kok saiki ngoko ngono terus piye? Ora ndek tata krama. Loh, aku ki ratu. Arep ora ratu aku ki pendhita, sampeyan dadi muridku. Ora kena murid karo guru kok. Sak penake dhewe. Wah, ya dibedake. Ya dibedake. Aja dipadha, ora iso kudu padha karo kancane ndak marahi kemeren. Ora apik. Wis, ora gelem basa. Ora gelem basa. Basa-basa. Kula turu basa. Kula sing tratapan kok malah kula niku pripun. Ora gelem basa, tak sebdake lempok kowe. Basa-basa. Iki. Wah edan. Wah mak tratap aku. Sawise basa apa pantes? Murid kok ngadeg kaya karo kancane malang kerik. Ayo ora malang kerik, sing tata krama. Niki ora utah malang kerik. Sampeyan niku nek ngonten iku lho niku sing tratapan niku andhari ngayale ra jamak-jamak ora. Terus apa pantes? Nek guru karo murid kok ngejejer padha-padha adu arep kaya wong perang. Lungguh ngisor. Wah, Pragoto iki kok iki kok dadi kaya ngene kanane piye? Pun lenggah ngandhap mawon. Nawi to. Lenggah ngandhap mawon. Lenggah ngandhap mawon. Pragoto iki menungso ra tataran ratu Gusti dicandhak dibopong dimbrukke. Sampeyan nek ngeyel kula malah ngrekoso. Ngapuran cang. Wah, kok syaratte akeh men. Lah ngonten malah. Sampeyan niku nek sowan teng mriki niku nemengke nek entuk ngelmu-ngelmu sing migunani malah becik, kedadiane malah apik ngoten. Inggih, penemban. Wis tenan. Inggih, saestu tak tampa leh musuwita. Ning saiki ora wancine aku medhar ngelmu, ora wancine aku mejang kelawan siswa-siswaku. Mergo tontonan kawula semono akeh kae padha ngenteni titiwan citak timbali padha pengin njaluk tamba karo Begawan Sabdawala. Iki Prabu Baladewa mlebu pertapan sik ngenteni sak rampunging kewajibanku. Oh iki staken dawuh. Kula dos pundi Pramban? Kowe ya mlebu pertapan sik Pragoto. Oh iki monggo sinuwun kula dherekaken kula ladosi wonten salebeting pertapan. Tangga-tangga Karang Pradesan sing butuhake pitulunganku timbalana sowan. Lho nggih ngestaken dawuh. Mboko siji ya, doko nurut lan kepentingane apa engko aturke karo aku. Katobat, nyun mampang wis tuwen ban. Kono, metu njaba. Nggih. Thank you.
Sapa kowe? Nyuwun sewu penemban. Kula menika tangga desa panjenengan. Oh, saka ngendi? Kula saking Ketingan. Oh. Jenengmu sapa? Kula Margino. Margino? Nggih. Ngopo? Are njaluk tamba apa? Are njaluk syarat apa? Matura. Ning ngene ya Margino. Aku mung iso menehi syarat dungane daturke karo sing kuwasa. Mbok menawa aku dadi lantaran apa sing tok gayuh iso kasembadan. Ora perkara aku kok ampuh. Ning mergo aku lagi dadi dalane sing gawe urip supaya tetulung marang sak pepadane. Matur sembah nuwun. Ngopo? Lara apa? Mboten sakit. Lah ngopo? Kula namung badhe curhat. Curhat? Nggih. Semah kula menika lak langkung enem tinimbang kula. Wo, lah kowe umurmu 72. Bojomu 30. Yo yo. Riyen nggih ketoke niku tresna kalih kula. Heeh. Ning akhir-akhir niki nek kesane ngumboten tau wangsul. Oh. Kula ken bali anggere tekan ngomah ming njaluk bondo kaya kalih nesu-nesu sing dadi sasaran anake do dinesoni. Kalung gelang kula pun kula dol nggih nguripi bojo kula. Saya sakit melih. Pengenane niku kathoke kula kumbah. Heeh. Nang jeron kathok niku enten gambare wong wedok. Nyandang Jawa. Ketoke sinden. Oh. Sik kowe aja sujono karo bojomu. Ngono. Isa uga bojomu ki pecinta budaya. Tegese penggemar sinden ora kok perkara seneng karo sinden terus tok anggap sinden gaweane nggodho wong lanang salah kuwi salah gedhe wis tok takoni apa nggih nggih niku asale mboten saking ngriki kok lha saka ngendi kula piyambak mboten mangertos pendak-pendak HP-ne niku mungel sing ngebel niku tulisane Wasita ngapun. Oh. Ning bareng kula angkat niku suarane wedok. Wo, lah kuwi sing ngapusi bojomu, kuwi mesti wong wedok dijenengi lanang. Men ora konangan karo kowe. Kula nyuwun syarat. Supaya bojo kula niku betah teng omah. Ngene ya. Nok. Nggih. Kowe ra wis umur 75 to? Nggih. Bojomu umur 35. Kuwi jane ora ana syarate. Gematen ana. Ngoten. Terus kowe dadi wong wedok ya aja nglomprot kaya ngono kuwi. Dume wis umur 75 terus nglomprot, ora iso. Diusahake kowe iki tampil beda. Men bojomu kuwi betah ning omah. Kowe iso olah-olah ora? Mboten. Lah kuwi. Monggo bojo kuwi senengane diolah-olahke dimasaki karo bojo kuwi saking marem-mareme, ngono ya. Nggih. Soto gaweke wedang. Mboten. Bojo ki kok gaweke wedang sing jeneng wong wedok ngladeni bojo ki swarga nggone. Sing jeneng wong wedok ngambung tangane bojo nek bojone arep lunga kuwi, wo kuwi padha karo anu apa jeneng iki musnahke dosa sing akeh. Nggih, gemateni. Le nakoni sing apik-apik. Kuwi nek nakoni bojomu karo nesu. Ali kula gebyur banyu. Ayo kuwi sing marahi bojomu minggat. Dadi aja tok salahke bojomu kuwi barang ya salah ya nuk Margino. Nggih. Kula kedah kados pundi dandanono. Alon-alon digemateni, dimasakke. Kula riyen pegawe rumah makan. Lah. Kuwi iso tok nggo godho. Nek pancen masakmu enak, wong lanang diulah-ulahke ning omah mangan diladeni dahar mas monggo piringe niki sendoke ngunjuke napa digaweke wong lanang ning omahe kaya swarga. Ning nek wong lanang ora tau tok ulah-ulahke ora tau gaweke wedang. Wah, lah ya wis, kuwi aja salahe nyalake wong lanang. Dandani rumah tanggane. Nggih. Wingenane montore
bensine kula cemplungi uyah. Ben ngopo? Lah diken kali tangga teparo kula men sekere bodol. Ya salah kowe iki jenengane. Ora kena kaya ngono kuwi, ya. Sing apik, sing sabar, sing ikhlas. Nggih. Kono njukuk lemah ngarepan kono. Oh nggih. Ngestaken dawuh. Niki sebarke ning ngarep omah. Nggih, ngestaken dawuh. Nek seminggu bojomu ora betah ning omah, disawurke raine bojomu. Sampeyane ngrei tombok kok malah ngrekoso ora. Kuwi ora ana tambane, kuwi mung usahamu dhewe. Wis kana bali. Matur sembah nuwun. Niki penembahan anu bapa, anu sekedhik menika kagem ses. Aku ora tau nampa kaya ngono. Ngono. Kuwi filter apa kretek? Menika filter, nek filter aku doyan. Benjang menawi betan apa-apa kula mriki malih. Ya wis ngono. Ngati-ati. Nggih. Wah lho, mlakune cocok digalegolke. Jane bodi kula sae nggih penembahan. Apik, apik. Panjenengan remen ta ora? Seneng apa? Kula nuwun. Masuk. Namun saya mau menemban. Sopo ini? Dipun tepangaken. Sabar, sabar. Kula saking ngano muntineo Sido Arum. Oh. Jenengmu sapa? Kula pun Kartorejo. Oh, Kartorejo. Nggih. Wah, watukmu iki lho. Mila kula mriki menika janjanipun ajeng nyuwun tamba. Tamba. Watuk. Ayo, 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 ayo. Oke. Wis pirang sasi lewat to? Mun 3 taun. Ora tok tambake. Mun sowan Pak Dokter nggih mboten mantun. Pundi-pundi alternatif nggih pun kula puruki mboten mantun. Pijet pembuluh darah. Mboten mantun, pun kula umbeni obat kuat nggih mboten mantun. Lah wong watuk kok hubungane karo obat kuat. Kajenge nek pas perlu niku mboten watuk. Mergi nek kula nggih watuk niku terus kendho piyambak. Nang omah duwe kowe jeruk ora? Kadang kene tangga. Ya ora apa-apa. Jaluk. Nggih. Terus aku kuwi mung karo kecap. Ngangge sambel. Loh. Ora nggo sambel kaya mangan soto ora. Iki tamba e. Nggih, nggih. Kuwi sak sendoke dikecerke, dikecerke ning sendok jeruk, jeruk purut kae ning tok godhog sike, godhog silo. Tegese diobong jeruke. Oh, terus kae kecap nggo legi-legi, terus diombe. Ngono nek ra mari bali mrene. Oh, nggih, nggih. Aku duwe obat sing bunder-bunder cilik-cilik. Nggo panganan. Nggih. Nek mengke intril. Udu. Iki obat tenan saka Cina. Matur sembah nuwun tanpa pamit. Nyuwun pamit penembahan. Ya sing ati-ati. Nino isi gede asal leh kula duduk sumur rasa. Rasa. Iki rezekimu. Aku nulungi kowe tanpa pamrih. Wis to?
tak dungake mari rasane kaya apa-apa. Mboten niki tandha terima kasih kula. Ora usah. Ya tak tampa ning weneno anak-anakmu. Anakmu pira? 16. Bojo? 4. Ya sak omah. Mboten nanten wong sing kaya kula iso manunggalake pawestri 3 wonten setunggal griya ning ora wong ampuh. Iya. Lelenge raja maca. Sampun sing ati-ati. Alon, alon. Mesake. Kena apa? Cipun cepangaken. Kula pun solopok. Solopok? Nggih. Kula niku istilahe kula gentone cebongan. Oh. Jaman nem-neman kula, kula ngleleng penyembahan. Ning sane iki bareng tuwa kok sikil kula kaya lempah. Kula mboten iso mlaku sing biyen warung-warung kula jaluki dhuwit. Kula ken pasok kali kula sakniki kula nek teng pasar cimbongan ndo dibandem. Muter kowe pluk. Arep gleleng ketak dasmu kowe. Ngonten niku penemban. Kowe tak critani. Nggih. Hukum kuwi neng pirang-pirang. Nggih. Hukum alam. Nggih. Hukum adat. Nggih. Hukum negara. Nggih. Sing terakhir hukum karma. Nggih. Kuwi kabeh telu hukum adat, hukum alam, hukum negara kuwi iso diwakilke. Ning sing jeneng hukum karma kuwi ora iso diwakilke. Kuwi hukuming tumindak. Ngoten. Heeh. Ngono. Nek tumindakmu elek nalika nom-nomane saiki tuwa kowe lempoh, sikil ora iso diobahke, ora iso nggo mlaku, kuwi jane ora kok saka apa-apa ning kuwi saka dongane wong pirang-pirang sing tau tok gawe rekoso. Saiki aku tak takon karo kowe petungen. Wong dodol mongko le dodol le kulaan, kulaane wae 20.000, goleke bathi nggawa bali dhuwit 30.000 ki ming bathi 5.000. Mongko tok dodos duwite tok jaluk tok peksa anake nang omah do nangis ora iso mangan kowe ora gagas tekan semono. Duwite tok nggo seneng-seneng tok nggo omben-omben. Nggih lumayan kula tumbaske toyo atos. Toyo atos ki minuman keras. Oh. Minuman menika toyo keras menika atos. Toyo atos. Dados Mbah Jingkut tenggen anggur nika asline ndase atos. Nyuwun ngapura karo sing gawe urip. Nggih. Nek kuwi duwe kaya aja tok nggo. Terus sing tok jaluki warung-warung kuwi isih buka to? Tersih. Balekke mbok sithik. Kalau disuwunke ngapura. Tok wenehi dhuwit tok balekke karo kowe. Kula diparingi ngapura nggih, Pak, Bu, Lek, Wo lan sak piturute. Kowe ditetuke aja tok nggo seneng dhewe. Balekke karo sing tau tok gawe rekoso. Kuwi seranane kowe nebus dosamu. Nek ora tok kaya ngono iki kuwi, oh selawase nganti mati kowe ora iso mlaku ya ngono kuwi. Ternyoh ati kula. Menang biyen ya kaya nglalange ra jamak-jamak. Wis rasa perlu digetuni, sing jeneng sego wis dadi jenang kuwi ora bakal pulih dadi sego meneh. Nggih, matur nuwun panembahan kula tak nyuwun pamit. Wiwit dinten menika kula ajeng manembah. Bagus. Napa sing kula entuk lek kula nyambut gawe mboten ajeng kula nggo dhewe ning ajeng kula dum-dumke kali sing tau tate kula gawe rekoso. Bagus. Mari kowe tenan. Nggih, nyuwun pamit. Niat ning ati? Nggih. Sumpah karo sing gawe urip? Nggih. Apa sing tak ucapake? Nggih. Bakal tak lakoni. Demi Allah.
ngajeng kula lakoni. Jajal ngadeg. Mana? Menumban. Piye? Sikil kula saged kangge ngadeg. Syukur, kuwi ora saka aku lho, lantaran sing gawe urip. Matur jembanu. Lho, Menumban. Iki kok nggih ngadeg ngono, Bang. Ayo sikil bejamu, kuwi bonus, bonus. Nanten pinten-pinten taun kula mboten srawung kalih bojo kula. Bune tampan ana. Kula nuwun panjenengan. Monggo, monggo. Kok kayane kaya iki kok kaya seniman. Nggih. Kula pengrawit. Oh. Dapukane kula Wiraswara. Mamban. Penonton setunggal dinten, setunggal sasi mriku, swara kula mboten medal. Weh. Mongko swara kula niku nggih kula nyambut gawe. Mesthi enten sing ngirimi kula. Kula diteluh, ditenung kali kanca-kanca pengrawit kula. Apa ana sing tak curigai? Wonten ora, Mbak? Sapa? Sing nyuling. Aja sok suudon karo kancane dhewe. Ning ketok banget, Pak. Ketok banget. Kali kula niku ketok lemeri. Yo jenengmu sapa to? Kula Gatno. Oh. Meri kali swara kula. Suara aku wis tau ngrungokke suaramu yo arum tenan yo apik tenan kok yo. Anu nekmu jeneng iki gendeng opo roti. Lulus banget. Nggih, kula nyuwun dipun tambani menapa, Bang? Iya, engko tak tambani. Ning aja sok suudon karo kancane dhewe, durung karuan, ya. Moko saiki iki sing jeneng dolanan kaya ngono kuwi ora gampang. Kuwi ana hukume. Dadi ora usah sok curiga karo kancane dhewe, ya ra? Eh, menawa iki tak ada. Rembo terus omong tenanane. Mingkar mingkur ing ngono. Mingkar mingkur. Loal, pun sesasi niki kula mboten entuk mangkat kali juragan kula. Wah iya. Ayo wis coba ora. Agene jame anyar. Coba mbok jajal jam kuwi copoten. Nun. Jam kuwi copoten. Niki adus barang kula nggih. Jam kok adus barang dinggo anti air. Weh. Kalian tim bayar. Copoten sik. Nggih, Pak. Wis, delok tak gawane. Mangke dipek ora. Aku ora ndek milik kamu jam koyo ngono anggon aku kabeh banget. Wis. Wah, wis tak sae ya. Nggih. Nyedak rene. Katno kula wonten dawuh penemben. Coba aku kumun piye matur nuwun menapaan. Kowe kok bali serak meneh. Ini nek nggih nyuwara mboten men. Eh saya bali ana. Matur nuwun men. Binjang teng kulo-kulo caosi bawal, ora doyan aku. Iwak ritok ngono kok. Jame Penemban. Jame iki sing marai. Oh, nggih nggih. Wis tak sae. Engko tak larunge ning segoro. Nggih. Lah sesuk nek tuku jam iki sing larang, ora sing golek le kuning ping 35000 kok kuning. Men kaya emas. Mbuh lagi wong sugih.
Nun sewu menemban. Kula menika kula menika tiyang bagus-bagus sesak. Laladan Sidomaya. Sidomaya ngendi? Sidomaya panggenan kula menika mboten Sidomaya mriki. Oh iya. Sidomaya menika kathah sanget. Kula menika saking perbatasan antawisipun Jawi Tengah lan Jawi Barat. Ngantos kula ngertos papan mriki menika mergi umbiyah ing kathah wonten pendhita ingkang ampuh. Jaluk to mbapa. Menemban. Ayo. Ya pangapun ten. Sampun ngantos seru-seru kula isi. Kula menika nek pipis panas. Nek ngopo? Apa digodhog po? Mboten, mboten. Ampun sembrono men ban. Sak sampunipun kula malam jemah kliwon menika sowan wonten Parangkusumo. Sak wangsulipun saking mriku menika nuwun sewu. Menika kagem pipis menika pedih. Kowe iki aku gah nambani wong kaya ngono. Aku wegah nambani wong kaya wong nakal. Wong sing angkara murka. Kowe pamite rono ngopo? Sesirih. Sesirih po dikum banyu sirih. Sesirih ngono, Mbak. Ora usah ngapusi ayo. Kowe ora mesake ro bojomu, ora mesake ro anakmu. Pokoke ngono kuwi apik, ha. Kurang apa bojomu laden karo kowe? Kurang apa? Nek nganti kowe kena penyakit kaya ngono kuwi, kowe ora krasa terus nuwun sewu, tak nggo berhubungan karo bojomu, bojomu mulu kena, kowe dosamu tumpuk undung. Ora cengengesan tak tapuk kowe. Aku pendhita ora teng nggo golek tombok, ora nggo nambani wong kaya ngono. Ora sakno. Engko nek nganti parah bolong. Penemban kula sampun tobat. Tobat to karo sing gawe urip ora tobat karo penemban Sabdawala. Wis ora bali. Kula nyuwun dipun tanggulangi kemawon sampun ngantos meremen tekan pundi-pundi. Aduh, kok ya isih ana wong sing kaya ngene to ya. Sing tak golek iki apa to ya nyok nyok. Inggih. Inggih. Ana bali kana? Inggih, ngestahaken dalu. Wis bali, aku arep nambani karo kowe. Aku mau nambani perkara kaya ngono. Jenengku sapa? Kula Santosa ngono. Ketok kok wong-wongane. Anggere raine nglengos. Mesti kaya ngono kowe. Ayo bali kana. Nggih. Dados kula mboten dipun tambani. Ora, golek tambah liyane aku. Aku mau nambani wong kaya ngono. Jiji aku nambani wong kaya ngono. Nggih. Nyuwun pamit mbah sing ana metu kana. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya wina ya ing asepi. Om dalidil kaya sela blekiti sela araning watu blekiti ratuning semut kaya ratuning semut ngirit wadya balani sangganing para kawula ing sami nyuwun pambiyantunipun sang Begawan Sabdawala dadasa kula ing mangke praptaning Begawan Durna ingkang dumrajak tanpa larapan swana patih Harya Sengkuni. Oh Dipati pripun? Lah kok jebul kaya ngene kanan pertapan kembang sore monggo kondang kumandange nganti jagat menika keberbeken marang kumandange pertapan kembang sore barang kula kalih panjenengan sampun prapta wonten pertapan kembang sore lah kok kahanane kaya ngene iki. Oh sarwa nguci wani, sarwa nguci wani. Pendhitane wae pareme ora kaya pendhita sing ampuh. Nggih. Malah kula kok sujana. Sujana pripun? Nek nitik bentuk-bentuke ra kaya Petruk ta. Sampeyan iki ampun ngawur. Mosor. Mosok. Masa Petruk kok dadi pendhita niku ora bakal mukal. Petruk niku ngelmune sepira? Kanthi dening sepira? Kekuatane sepira? Mamen mawon kula tak takon. Nggih. Eh, Brahmana. Apa panjenengan kepara nyata kowe ingkang aran Begawan Sabdawala? Mboten wonten kalih penemban kula Begawan Sabdawala. Panjenengan penemban Durna. Lho, malah wis ngerti karo aku. Sampun. Nandake nek aku ki pancen pendhita kondang monyor-monyor, pendhita kondang kalau kengrat ngebaki jagat.
kersanipun dawuh mriki. Ngene ya Sabdawala. Praptakono ing kembang sore iki sayekti mung diutus dening anak Prabu Duryudana supaya nyatakake yen to kembang sore kene iki ana pendhita sing ampuh jenenge Begawan Sabdawala. Amangono pancen kepara nyata jebul kowe ing madeg Brahmana. Sabdawala. Dina samengko kersane anak Prabu Duryudana, aku kinen mboyong kowe prapta nang negara Ngastina. Nek kowe gelem ayo ndang mangkat, nek ora aku wis gawa para sataku ora segelar papan. Yen kowe wangkot ora gelem tak boyo marang negara Ngastina aja klakon dosa. Apa klakon? Bertampan kembang sore kene iki tak dadekke bumi angus penemban. Ing Jaja muntaplir kretap duka yayasinipe. Netra kocak ngundar andir. Larak tenan to. Aku wis mbatin pertapan kembang sore mau ana kupu sing padha mabur ning ngarepe Begawan Sabdawala. Nandhake nek kuwi ana piyayi-piyayi luhur sing bakal rawuh, sing bakal paring katentreman, sing bakal paring kabagyan. Ning bareng ilang kupu sing tak delok mabur ning ngarepe Begawan Sabdawala kok ganti laler ijo. Monggo laler ijo kuwi dadi pertanda bab sing ora apik. Lah Ndara Dasih iki penemban duna rawuh mrene arep meksa karo Begawan Sabdawala. Nuwun sewu penemban. Ning pertapan kene aku sing duwe panguwasa. Nek sampeyan arep meksa karo Begawan Sabdawala, aku jujur wae aku ora bakal gelem tekan negara Ngastina. Loh, nek ngono kowe wangkot karo aku. Ora jeneng wangkot. Sebabe sampeyan ora ngerti tata krama, sebabe sampeyan ngerti unggah-ungguh. Arep mboyong karo Begawan Sabdawala kok tembungmu ora kepenak ana ing kuping. Nek tembung sampeyan menika nganggo unggah-ungguh, nganggo tata krama, mesti wae aku gelem diboyong marang negara Ngastina. As, rasane dadak tata krama, rasane dadak unggah-ungguh. Aming karo pendhita gunung karo wong desa kaya kowe kok dadak tata krama iki tata krama sing kepiye? Kowe orang nyawang karo aku. Aku ki piyai luhur. Aku ki her. Aku ki mujangganing nata. Kowe yang pendhita gunung kaya ngono kok dadak tata kramane. Ora san dadak anggo tata krama sing kuwi ganti kowe gelem budal apa ora? Kowe ora gelem budal, oh, aja nglakon dosa. Pertapan kene tak bumi angus legane atiku. Raden Antasena, piye Mbah? Sesone nek ora tak dawuhi rasane sok gleleng ngono kuwi ya. Ora perkara sok gleleng nek aku dasare ora seneng karo Mbah Durna ya ora seneng. Tekan ngendi-endi mesti gawe masalah, tekan ngendi-endi mesti gawe perkara. Iki mau nek tak nengke wae sampeyan ora bakal iso mangsuli pengendikane si Mbah Durna. Mula wong kaya ngono kuwi apike dijupak, wong kaya ngene apike diajar. Ning padha karo kowe gawe geger kanan kembang sore. Jagung bakarane kok, Mbah. Lho, jagung bakarane piye? Tanggung perkarane. Tegese nek ana pengamuk ing Purwosoto kuwi arep gawe geger pertapan kembang sore, aku karo Pak Dianoman sing saguh gawe tentrem. Ora iso gawe tentrem pertapan kembang sore pecaten lek ku dadi cantrik. Nek ming kandheng ana ing pangucap aku ora sudi ngaku murid karo Raden Antasena. Nyuwun pamit, Mbah. Yo. Man, mandap saking pertapan kembang sore kula ingkang putra Dursasana cumadung Dawala. Paman dan putra pun Surtayu cumadung Dawu, paman putra pun Kartamarma cumadung Dawu. Lah, Man. Ya napa, Man? Iki putra pun Durma ganti cumadung Dawu menyang paman lan yo cekuti. Dursasana Surtayu Kartamarma Durma Gati Citraksi. Kirke cantrike Sabdawala tegese ora klakon mboyong marang Begawan Sabdawala kang mangkono bakal dadi dukane anak Prabu Ngastina. Wah, ladala. Pendhita gunung nangnung. Pendhita saka gunung. Piye kok meneng? Zaman ra omong mau-mau. Wah, tiwas kene bengok-bengok.
Piye? Nggo wangsul. Lho. Kok bali piye? Mau ora kaya-kaya lemu matur kok saiki bali. Kudu nduk rangket. Yen kowe iso ngrangket santri ing Sabdawala, kowe iso mboyong marang Begawan Sabdawala. Ning yen ora iso, ya wis awak dhewe bali nglentung ora bakal entuk gawe dursasana. Wala. Nek wau kula pikir santri-santri ini wong Karang Pradesan, wong mriku mawon. Nek gandeng sampeyan paring dawuh, santrike Anoman Ali Antasena. Alon-alon, Man. Alon-alon piye? Dipetung sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Mergo Anoman Antasena niku wong ampuh-ampuh, wong digdaya. Lah, rak tenan to, aku wis ngerti kok. Ora kaya Sumbarmu nalika ngarep bar saiki wis ngerti cantike Sabdawala Anoman karo Antasena anjur katon pucet cahyamu raimu kok anjur alum kaya ngono. Sapa sing wani? Sapa sing wani karo Antasena? Sapa sing wani karo Anoman niku satriya pengpengan kabeh. Anoman niku arep kethek niku gembong mangliawan. Tau tate dadi senopati ning Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya. Neming kula musuh Anoman mulih iso mlebu ICU man. Rasaku kan gunem tanpa guna. Wis ta. Kowe menang Watara Jo maju mboko siji maju bareng moro. Anoman dikeroyok Antasena dikeroyok ora jeneng mukal yen to kabeh bakal kalah. Ora bakal kelakon ning antase wong 100 kok kalah karo wong loro. Maju bareng aja maju mboko ijen. Oh nggih nggih. Pangatipun para putra pinjam menapa ora ketang sambung baro celok lintang mangkata dina iki. Surtayu budal nggih ngestaken dawuh. Kartamarma budal nggih ngestaken dawuh. Citraksi budal. Apa? Iki Sandawa. Nuningge ngestaken dawuh. Nuningge Sandawa. Ya. Durma Gati budal. Nun jauh man kula izin. Lah ngapa? Kula kok kaya ajeng masuk angin nggih, Mas. Masuk angin kok ketara iki cara ngendi? Awake gleges-gleges. Ilung mampet. Melipat go nyawang napa-napa teng klebyul, Mas. Nek weruh dhuwit cetha. Kuwi ora masuk angin. Yen tok niati arep mundur mangkat aja kaya bocah cilik nggih. Ayo ora ketang gliyak-gliyak le. Pangling Surtayi Anoman dasar poro nyoto dampiak-dampiak laku ning poro soto Kurawa bener ngentika ning Begawan Sabdawala yen to Begawan Durna ora bakal wani delangap-delangap ucapi kemewat kaya ngergem jimat kaya wani dilat persiabang ana ngersaning Sang Begawan Sabdawala cetha yen to nggawa poro soto Kurawa. Ayo seminggir pertapan kembang suri bakal tak bumi angus. Kowe iso tekan pertapan kembang suri lamun iso nyempal ku andane Anoman. Piye? Iso nyempal ku andane Anoman. Babu, babu. Buanggem kok sepeleke Surtayi. Ayo majur jangkah. Tak untapake marang kayiwanganing Bathara Yama Dipati Lena panginamu tak nggo gatheng sirahmu kowe Surtayi. Thank you.
Bedo jebol gak jamu halam. Setan, ayo balik lagi. Iblis lanang tetek tuwa ora mutar-mutar. Aja ngalake munyuk aku. Munyuk kalah karo kilek. Kowe nek nggo golek dhuwit nunggangi kilek. Jenenge ledek munyuk. Ayo mlene ana man. Kaya kaya bocah cilik. Mungsumu aku. Aku ada tepan. Mau aku. Tetap kalah. Ngurak tak gantung kiri. Wis malik onto Cina to. Wis. Tak kira iki Anoman iki. Iki Anoman awake beda. Si Anoman yen diwulu aku ora kok. Kok cukul kok? Ora. Yo anane ngene iki. Ngopo Pak Dik? Kembang cole tak obong. Lho, kok njur awur-awuran. Kembang sore iki eneng sing duwe. Yo iki Begawan Sabdawala, ora sak penake dhewe tak obong. Nek arep ngobong karo kembang sore aku ora trimo. Coba kowe? Aku cantrik kembang sore. Kena kowe ngobong kembang sore. Ngalahno Antasena. Kudu ngalahke kowe. Hmm. Ya wis lah, lah sida. Piye to iki kok ora sida iki piye? Pakde iki satriya lho. Pakde iki satriyaning praja, satriyaning praja Ngastina. Nek nganti maju ketemu karo musuh kok ora sida gelut iki nek cara aku isin. Ayo kurang yo. Aku kalah karo kowe. Lho aja kalah sik. Kalah aku. Yakin aku ngaku kalah. Ora isin apa kowe? Isin ngopo? Delok wong semene kok nganti ngaku kalah. Ora wirang. Lah. Ora isin. Lah. Isin dienggo melem ilang.
Apa? Ijen juga melem hilang. Anggele mlipate melem ijen iki lah bakal ono. Ya saura-urane gelut yo. Saubengan ro hubungan. Aku lan dicangun. Gelut ra sanggo-sanggo nggo kekendelan. Oke. Nek ora celo-celo lho ngantem. Yo. Jali kok antem amu bantel, pan aku tak antem pisan modal tenan aku. Yo. Lah celo-celo. Yo. Ngerti aku Pak Demu. Yo. Yo. Udus wis. Ora nggo gamelan. Lah cah do kecil ketok gitu. Oh iya. Ngene iki wudu. Awas. Pus. Nang ndi iki? Nang kene. Ora entuk nyilem. Oh iya. Ora entuk ambles bumi, ora ambles bumi aku lecung ngantem. Oh iya, iya. Awas. Hop. Lho kok banter. Oh cali-cali lali ya. Cali-cali kebacut. Ula nipo kowe? Akarmu? Nipo. Oh iya. Men kita aku lho do menangan. Oh iya. Jan diak silai set jegluke lemah. Iya. Gaje laine. Ngopo, Dik? Janggutmu atos banget ya. Sikilku kalah mancen. Mundur. Ah, yo yo ya ya. Cemono wae cemono. Ya. Lah entuk bantel-bantel lho. Iya, iya. Mesake ro Pakde soalnya nek banter ndak kowe nganti lara. Heeh. Cemono kowe cukup. Ya. Kebantelan, kebantelan ya. Nggon cangkeme iki mau. Iya, iya. Us. Wut edian. Ora lunga. Aku main kaya kowe. Ayo nek iso endo ya asem ya. Ah, ya sing do nguyuh-nguyuh sik ra apa-apa iki jek suwe. Ra, ting mati dinengku, mati kowe. Out, udus suwet. Nggo gaman? Ya. Tenanan ora? Ola. Oh ya. Waduh. Cak entuke iki lho nyile bakul degane. Oh iya. Aku nggawa lah. Cak kalemu. Ya men timbang nggawa ya. Ya. Asem iki. Linggis. Ha ya sak anane. Ola bantel-bantel lho. Ola. Wah, lame iki. Heeh. Se-se. Oh, bo. Wis kalah kok hubup. Aku cek ndek gamane. Oh iya. Juko. Amin graji kok. Kiai Celkel. Apa? Kiai Celkel. Celkel ki. Celkel. Ngegraji gluk. Oh. Circle. Celkel. Wujus. Anjuk ana ne? Ya, juko. Apa kuwi cetok? Ya. Anjuk ana. Lho. Apa kuwi candal? Sandal kok nggo pusaka. Iki lentok nang candalan. Mawa cahya. Waduh. Masak kok entek-entekke tenaga. Dir. Kok bathuke kok abang. Kok ndur biru, kok ndur menjodo. Mundur le. Liyane men tumandang karya. Loh. Uruh. Untuk cino ngapusi man. Ngapusi apa? Jalane alon-alon buantul banen nutuk ndas kula. Nganggo linggis. Mojo manggaken. Ya. Jultayu kalah mundur. Ngerti aku. Kalto Malmo kalah mundur. Ngerti. Dulmo ganti kalah. Mundur. Mundur. Sopo sing arep maju.
ora sasa-sasa penake dhewe sampean ngeguyu kali kula. Arep maju po. Mumung suwe. Anoman kali karo Antasena. Anoman Antasena. Nenek Kartomarma Surtayu dudu-dudurma gati do mundur ning Citraksi aja digawe enteng. Arep maju. Kukulan terus mbela ajare dhewe. Dheje traksi. Oh, Antasena pancen keparo nyata. Melayu banter banget. Nggung-nggung goleki cantrike Sabdawala. Aku cantrike Sabdawala. Kok-kok-kok cantrike Sabdawala? Dasar para nyata. Mama. Mati jeneng aku wae. Edan. Pantemamu ora sepiro wae. Piye? Antemamu ora sepiro wae. Ora kelakon titi-titi jong akhirat aja dutang Raden Arya Cicak. Gosek. Berhenti. Maju perang biasane kanca-kancamu iki do kalah. Mundur wae mbrangkang kok kowe joget. Wah wong niki nek arep entuk kanugrahan ora kaya wong. Antasena tak antem. Ra popo kula diantem bareng Antasena. Pres. Candak sira kula dunsake mburi, Mas. Kowe eling ora? Eling. Oh. Terus tiba teng ngarepe asu anu Anoman. Plus di antem Anoman kula. Bres. Cecacacaca. Candak sira kula dunsake mburi. Brubut. Oh. Kula kita nek tiba teng ngarepe Sarimi. Sabdawala. Sabdawala. Heeh. Jujur bulen niki boten ngarepe wong wedok lemu banget. Oh. Teteng gendhot ana tulisane Sunyahni. Oh iya. Sesajake kaget wonge. Oh. Tiba blek. Heeh. Langsung kula diantemi brus nganti tenger-tenger niku. Mbah-mbah bareng kula megap-megap candhak sirah kula terus diseseli niku maslup wonten. Wawaune ajeng kula lepeh. Oh. Wawaune ajeng kula lepeh. Ning kok kula serut kok seger. Terus kula entekke, Man. Oh. Sesajake nganti kentekan napas. Sisi kudune sing kewaregen, kula sing semaput kula kok malah mriku sing kemaput. Mbok menawa kempes. Mbok menawa. Ah, seger. Gabres kuwi lho. Napa nggih? Heeh. Kuku kuning apa putih? Kuku putih. Seger. Temon jo tenaman. Ajeng ngicipi napa? Ora. Wong tuwa kok aneh-aneh. Weh, arep padha kaya ngapa niku? Tuwa kae nek disediani kaya ngono ya tetep gliyak-gliyak. Isih apa? Isih sing siji. Oh. Nah di nikmati ya temen dirawuh mboten mboten apa-apa. Heeh. Dur, Nun. Kowe arep maju apa ora, Le? Nun, kowe arep maju apa ora? Mboten ajeng-majeng.
Pun kajeng mboten napa-napa. Ora wet, ora isin Musa Anantasena. Wah, isin. Isin lara ya cilaka. Mbok isin pun mboten isin rapopo ning rasa maju rasa babak bunyak awake. Pun kajengipun Kakang Duna pripun? Mangsu mikir Dewate. Sabdawala kuat nampani Kiai Sunda maneh. Oh, kula meguru karo Sabdawala. Panas maning jajaran sekretaning bawana iblis lanat. Eh, Sabdawala. Kowe iso ngobrak-abrik sangaring para sata Kurawa. Aja kirang-kirang gemuyu apa sing katon. Pusaka kadewatan Kyai Cundha Malik ora minggat jaja dadamu ora tekaning pati aja tutup. Muswar ngamuningani saking katebian nengi sang begawan Sabdawala mulat sang begawan Durna ngeligo Kyai Cundha Manik arso den tamakaken dhateng sang begawan Sabdawala sigro semedi amujo jaya kawijayan begawan Durna miwasang ya para sata kura katempu ing angin gedhe dawah wonten negari Ngastina. Mboten saking pambiyantu paduka menemban tartemtu mertapan kembang sore menika lebur tumpur tanpa dadi krana kula ngertos dhateng kekiyatanipun Kyai Cundha Manik begawan Durna sing sajake wis kelangan akal nggone bakal mboyong begawan Sabdawala. Man, wonten timbalan wiwit tekaning wong Ngastina iki tak kira saka pangrasaku bakal saya akeh panggoda pangrencanane sing bakal tumanduk marang pertapan kembang sore niki. Lajeng marang paduka kados mundi, jaga-jaga samapta ing gati sawiga ing diri. Aja nangking maraja saka slaslaning garuya Anoman niki ngestaken dawuh. Aku tak semedi supaya gancarake sarta ngrancakake nggon bakal paring ilmu marang para santri niki. Nah itu lho mangkaten kula namung sumangga dherek kersa paduka Pemban. Karo Raden Antasena jaganan pertapan kembang sore niki ngestaken dawuh nyuwun pangestu Pemban sing ati-ati aku tak manembah ana ing resane Hyang Mahana Anoman niki ngestaken dawuh Pemban sode selikur dina atobat ora kaya sagedhakan iki anak kungkir Atmajan ku bagus wong gagah kala ana dawuh mapa biyung pendak-pendak pun ibu orang doming secoko yang malenggahan silat majaku ranate keri tansah nyaketi marang papan pelengganing pun ibu ngir sejati ini ada apa ada betoro kalau mara gage matur marang ibu mau aku yang itu pancen gue darbi panjaluk panjaluk ngopo yang itu pancen gue darbi pamotah pamotah ngopo betoro kalau ladalah bujreng-bujreng iblis lanat podo jek-jekan biung Bathara Kala piye rumangsa getun getuwung gunku urip ana ing alam padhang nadyan tinitahake dening kaki guru nangga dadi sudharmaku lan biung durga ing minangka dadi buku nanging saknyatane uripku tanpa rabeda kaya wong papa riman ngulandara Bathara Kala biung durga piye aja sambat kaya ngono jernyatane nadyan to dikaya ngapa sira iki menika dadi ganeping Jawata ya tak akoni yen to aku iki dadi ganeping dewa nanging uripku ora kaya dewa-dewa ing kemapan ana ing kayiwangan uripku ora
kaya dewa-dewa ingkang tansah caket kelan wang pikulun Bathara Manikmaya. Apa to sababe dene aku matur ingkang kaya mengkono? Mbok menawa biyung dirga wae wis prisa. Wiwit aku munggah ana ing dedaratan saka dasaring samudra. Dumadi saka kama kurup, kama salah, kama keluputaning kaki Manikmaya. Dumuli aku munggah ana ing kayiwangan njaluk diakoni yen to aku kuwi dadi anake Bathara Guru. Nanging jebul nggonku dadi putraning Sang Hyang Jagat Girinata. Ora kaya ingkang gumana musik ana ing pangangen-angenku. Dadi putra dewa, lah kok jebul malah kasangsaya uripku. Lire piye dene sira matur ingkang kaya mengkono? Wiwit biyen tekan saiki jinadang aku entuk cadhong pangan. Ya kuwi panganku, ora ya kejaba mung bocah Sukerta. Tegese bocah Sukerta mau pirang-pirang wernane. Nganti wis nato tadi kandhakake dening kaki guru, nanging enggo seprene. Aku durung tau ngrasakake kaya ngapa segering wong Sukerta. Daginge lan kaya ngapa segregetihe wong Sukerta. Biung dina iki rasa pangrasaku nggone nandhang luwe wis ora iso dipambengi meneh. Aku kudu mangan daging menungso. Aku kudu ngombe getihe menungso Sukerta. Mula dina iki dina samengko aku pilihna sapa ingkang bakal dadi cadhong panganing Bathara Kala. Yen to dina iki ora entuk cadhong pangan, wah ladalah. Terima kukut jagating Bathara Kala tak balekake pangkat kadewatan marang pangwasaning Wang Pikulun Bathara Manikmaya biyung. Batopat. Aja kesusu ya nggir dipetong nganggo nalar sing ganep. Mergo ingkang bakal mbok jangka maos temene ibu wis ngerti. Sira kepengin nedha wujuding titah menungsa wonten ingkang bakal sira dadi cadhong panganmu ya kuwi ora yo mujo mung Pandhawa. Ternyatane Pandhawa kuwi dipetung dadi bocah Sukerta. Nanging sabar dhisik ya nggir sabar. Aja kok gawe pati ning para Pandhawa nadyan gawe cintrakane ning para Pandhawa kuwi angel Bathara Kala angel. Sira kula wis ngawuni ngani dhewe. Bola-bali pun ibu gawe karti sampeka. Gawe reka daya supaya Pandhawa cilik loro gedhe tengahing pati nanging tansah gagar wigar tenantuk karya. Iya. Mula dina samengko disabarke dhisik ya Bathara Kala. Oh lah dalah yen to kudu sabar banjur kudu pirang taun meneh nggonku ngenteni lakon iki. Mula Kang Sanggaku Hibiyung, upama aku ora kelakon mangan daginge wong Sukerta, ya ki para Pandhawa golekno kira-kira sapa ingkang pantes minangka dadi cadhong panganing Bathara Kala. Kowe tak kandhani ya kula. Biyung Durga piye? Setemene mateni para Pandhawa kuwi ora angel. Yen to ibu lan sira kula bisa nyingkirake marang para panakawan. Iya, pancen mengkono. Nanging nadyan mung wujuding panakawane wadene uga ora kena disangga enteng jernyatane luput senjata utawa tegese ora iso dikrenah cintrakan sarta patine. Jaran panakawan nala Gareng Petra Bagong Semar kuwi tansah nyawiji dadi siji. Minangka dadi kekuatan sing ora bisa dikalahke dening apa wae. Monggo dina samengko iki setemene panakawan nedheng gotang Bathara Kala. Gotang sababe apa? Sabab ora ana swiji ingkang mapan ana ing Karang Kadempel. Ingkang siji dina samengko madeg Brahmana ana ing pertapan Kembang Sore marep Begawan Sabdawala. Ing satemene ora kejaba mung Petruk Kantong Bolong nggone madeg Pendhita. Mula Bathara Kala yen to kowe bakal mateni marang para Pandhawa kudu iso mateni marang panakawan dhisik. Iki ana kalodhangan Petruk ora ditunggoni karo kadang-kadange, ora ditunggoni karo wong tuane. Mapan ana ing Kembang Sore madeg Brahmana. Yen sira bisa mateni Petruk, tak kira gampang mateni para kawan liyane. Satemah uga gampang mateni para Pandhawa Bathara Kala. Ing Putra Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana. Oh, ladalah.
Apa pancen bener mengkono? Iya. Setemene pun ibu ora Pak, ora wani narbuka wadi iki nanging gandeng adreng panjaluk anakku lanang ndak tersane Bathara Kala mula menipun disi marang pangwasaning Gusti Mbuh kok marang wadi ning Begawan Sabtu oleh mapanune pertapan kembang sore. Oh lah dalah. Yen ngono metro nggone mapan dadi pendhita ning pertapan kembang sore ora ditunggu dening bapakne lan ora ditunggu dening kadang-kadange mung ijen tanpa ruwang Bathara Kala. Oh lah iki dadi pancatan. Gunku bisa mateni salah sawijining panakawan yen Petruk tekaning pati mateni Semar Gareng Wit lan Bagong ora bakal kangelan luwe-luwe mateni para Pandhawa yen Pandhawa suwal saka Semar sak anak-anake ngibarate kaya dene angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring mengono ngger lelan ana dina samangka aku tak budal mapan ning pertapan kembang sore tak cidrane sugenge Begawan Sabdawala supaya mengko bisa tekaning pati lan aku iso ngrasake kaya ngapa seger getihe Begawan Sabdawala lan bisa ngrasake kaya ngapa enak ing daginging Begawan Sabdawala mengkono Bathara Kala ya mulo Kang Sangga kuwi aku njaluk pamit biyo pamestu mung ingkang dak suwun ora bakal tak tegake nggir pun ibu bakal tutuntas sak laku jantramu anakku Bathara Kala. Iya ibu biyung aturake panun kentan po pepindhan. Dari para wadya bala. Iya. Mengko mung ndak dadi kawigaten ning para kawula para titah menungsa. Iya. Reksanan wae dandang mangure ya Jaramaya. Nonton ngestaken dawuh. Aku bakal budal mlampat laku ning anakku Bathara Kala. Adoh bakal tak ceraki cerak bakal tak doi. Oh iya, ngestaken dawuh. Sembah kula ngendhelaken jengkar paduka Pandya Petari. Pamujimu tak jalu muga-muga kelakon penjaning mawanganmu Bathara Kala ya Jaramaya. Iya, mboten langkung ngestaken dawuh paduka Pandya Petari. Sesumbar lindu bumi kunjeng ku maludo kuntur gato lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Batoro. Ora ana babar pisan jebul entuk dalan saka pengentikaning Biung Durga. Ingkang bakal menehi pangan kalawan aku. Oh lah dalah. Selak luwe rasaning wetengku ora kisenan apa-apa. Pirang-pirang taun suwene hak jujuke pertapan kembang sore. Begawan Sabdawala ora ngerti laku ning Bathara Kala. Ah, tak krek janggamu tugel tel gulumu. Sesep-sesep getihmu ya.
badut ki. Boko kok diganjol boto. Aku wis ngerti nek arto gajol kok. Mulane aku wis persiapan remoe, Tru. Ayo. Ora apa-apa mung kare diubahke ngono nak saring kang goleki aluse. Mulane tak gajol kok mental. Eh, ayo. Tole. Kripik gedang kripik telo. Sithik edang waton rata, sing jeneng Gojek iki nek kokean ya ora apik, nek kesithiken ya ora apik. Apa? Darah-darahmu para Pandhawa mlumpuk. Mumplok, mumplok. Darah-darah Pandhawa do mumplok kenapa, Pak? Melumpuk-melumpuk dengkul melocot. Ayo, podo disebani dole. Soan daramu Pandhawa. Soan daramu Pandhawa. Soan. Kurang ajar. Wong tua kok ditapek raine. Aku tiru-tiru dagelane mau. Ora kena senengane. Ayo. Sangu gending. Sangu ya duit, Pak, sangu kok gending. Gending go ngopo? Ora iso dijolke panganan ora. Eh, surasan dak tak werna-werna. Ayo kek bawa. Aku sih kek jeneng wong mikir iki angel ya, Pak. Aku arep ngunekke gending nek kira-kira angel ndak. Eh, wedi nek kancaku do rapal. Jajal unang-unang, wah saya kegwat suraimu unang-unang opor senani tiwi woy rahono gosek ngapai koko Prabu jumbo kain lo peng sampun lo antoraken sakawit bila jawa tuh padhe matedhakaken kanugrahan. Nanging semantono bingung rausing manaipun ingkang rayipun Puntadewa kedah wonten pun dianggen kula angupaya wujuding kanugrahan menika kala wau Koko Prabu Yayi ingkang sekawit ingkang Rakeng Darawati uga bingung kados pun dianggen kula badhe munjuk atunasa madya Yayi Prabu jernyatanipun kula dereng pikantuk sasmitaning Jawata bilih dewa badhe matedhaken kanugrahan nanging sak mangke sampun wonten atur ing badhe kula kunjaken sumadhang Yayi Prabu. Kresna hakangku. Werku Dara piye? Yen panjen wis ana tandha-tandha sarta katrangan menyang ndi papan dununge kanugrahan bakal tumiba. Gandheng Pandhawa wis komplit. Mula kaki sapa ing mbok dawuh supaya ngupaya marang kanugrahan mau. Werku Dara, sing sabar ya Yayi aja adreng. Penggaling Syadi mengko mundhak malah ora karo-karuan kahanane. Yo. Ora Yayi Prabu Darmakusuma, ora Yayi Werkudara, ora Yayi Janaka. Nanging kanugrahan mau bakal tinampa dening para Pandhawa. Badhe tinampi dening para Pandhawa, inggih. Wondene sasmitaning Jawata ing sampun kula tampi, tumedhak ing kanugrahan menika kala wau boten wonten sanes. Kejawi mapan wontening pertapan kembang sore krana wonten satunggiling pandhita anyar katon ing mapan wonten pertapan kembang sore ing keparep begawan Sabdawala ingkang saestu Tuhan damel gegering jagat satemah kathah para nalendra para raja nerpati para satriya brahmana ingkang samya sumuyut nungkul dados cantrikipun begawan Sabdawala mila Yayi. Atur kula ing mengkaten menika kala wau katondo bilih dumawaing kanugrahan menika kala wau mboten badhe saged tebih saking wontenipun pandhita anyar katon ing ramipun Sabdawala menika wau Koko Prabu Yayi Prabu. Ong permara remangos wamya ngambrang. Ong kati karena neng kasose yang neng margo malalat tumiring sang kondo
Wastratmaja longlong lalu mangulati menawi itu lo mekaten menapa mboten langkung prayogi samangke manduwa bidal tumuju wonten ing pertapan kembang sore menika langkung prayogi mila monggo yai kula dherekaken Werkudara nggih ayo nyanyi bebarengan budal marang pertapan kembang sore Arjuna aja nganti keri sawawi koko prabu kula dherekaken panakawan kula wonten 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 oleh nyaut Dara Kresna le dangu ya cepet banget nek ora gek cekak-cekak kok ndak didukani monggo dika tindak kula dherekaken sing dawuh aku oh nggih le Semar anakmu aja ning kengkeri ayo to le nderekke bendaramu budal marang pertapan kembang sore para kawan Semar koden prayetna semureres Kawit paduka penemban paring dawuh. Sasamuripun giri kudu saking negari Ngastina. Tumunten badhe kathah panggudha pangrencana nanging paduka lenggah minangka brahmana wonten ing pertapan kembang sore. Namung lunun sewu penemban. Teka dumugi sapriki dening wonten tandha-tandha badhe datengipun mengsah ingkang sekinten boten sarujuk lenggahipun ngalan paduka penemban Sabdawala. Sik sing jeneng aku ki ming ngandhake perkara tekane sok kapan kuwi aku ora iso mesthekke ning saya suwe aja saya kendu ning saya tata-tata mergo ngene ya man kuwi tak kandhani sak tenane nggonku madeg dadi brahmana ning pertapan kembang sore iki ora kok saka karepku dhewe nanging pancen diutus dening para jawata mbuh apa kepareping para dewa aku ora ngerti sing wigati aku wis nindakake marang dawing para Jawata mengko mundak dikira aku kuwi titah sing ora ngabekti marang para dewane. Mekaten penemban. Iki ora suwe meneh man. Ning wancine kapan aku ora ngerti bakal saya gedhe godane. Nek aku ora tatak tanggo-tanggon mbok menawa dina iki uga lebur kabrahmaning Begawan Sabdawala man anoman. Miat langening kalanggwan. Ha
saklar pandaan moncar tinon lir kekunang sorem sorote tan badang kasor lan pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing menawi ngaten kelan ana kula jejagi wonten sak jawining tapel wates negaring utawi pertapan kembang sore rasah kowe tak ngas takon ngaso wae Raden Antasena mlebu pertapan Anoman mlebu pertapan ana pemukul dipun karengaken nyumurupi sinten ing badhe damel risak pertapan kembang sore iki wis perkaraku dudu perkaramu Anoman niki ngestaken dawuh penemban Kateweseraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan Lima Panjen Kepara Nyata Yen to papan kene ana pendhita anyar katon ingkang aran Begawan Sabdawala apa kowe Dasar Kepara Nyata aku Begawan Sabdawala ladalah wujudane ora bakal bisa ngapusi kowe anak Semar ingkang angka loro Petruk ingkang membo pandhita mumpung kowe adoh saka sedulur-sedulurmu kowe ora duwe kekuatan lan kowe tak anggap peranganing wong Sukerta aku Bathara Kala ingkang bakal nadah kala mangsa kelawan kowe Begawan Sabdawala nek pancen pinesti Sabdawala dadi panganing Bathara Kala aku ikhlas Ning nek ora keparenging Jawata, wis to, pestekno. Mesthi eneng sing ngayomi karo Begawan Sabdawala. Kokop getihmu dina iki. Waduh penembahan mati aku. Apa mbok anggem nek aku ijen ngene iki ora duwe kekuatan. Ora kok jeneng Sabdawala iki ngetokke daya kadigdayan ora krungu Sabdawala iki ngetokke jaya kawijayan ora. Ning menggoni sesantining para sepuh kang ngendikake ora ana ala ingkang tumama ning becik. Mula mesti Gusti paring pengayoman karo wong sing tumindak apik karo wong sing tumindak becik. Aku ora salah, aku ora kleru arep tok tadah kala mangsa arep dadi panganmu. Ana daya ingkang gawe srana kowe nglumpruk tanpa daya Bathara Kala. Waduh mati aku. Apa mbok kira Sabdawala ora iso nyingkirke Bathara Kala? Aku isih kelingan. Jaman ana lakon ana Kiai Dalang kang aran Dalang Kandhabuwana, kowe ngoyak-oyak wong Sukerta nganti ndelik ning panggunganing wayang. Satemah Kiai Dalang Kandhabuwana nalika semana nganti iso maca rajah ing mapan ana ing awakmu. Ya kenging winastan caraka balik. Kowe kelingan apa ora? Nek kowe ora semingkir saka pertapan kembang sore, apa kelakon tak sebut caraka balik. Dimen dadi jalaran lebur tumpur kuandaning Bathara Kala. Wah, aku njaluk ngapura. Thank you.
Olarto saking kudo sang guru kula yen namo dosa sang sri tobat tobat tobil tobil ora ngira babar pisan lah kok Bathara Kala girap-girap bali marang dandang mangur ing atase ming mungsu pendhita gunung wae lah kok nganti kaya ngono apa lain Bathara Kala piyo piyo ora sandal tak mbok tutup-tutupi nganggo sandanganmu kowe pono kawan Petro mula manut kowe dadi panganing para baju barat panganing Bathara Kala Dari Durga iya dasar para nyata ing atase wong derajat ting gedhi bal 27 wong elek nyolok mripat kowe iki ming Bathara kok wani madeg Brahmana Batobat, Tobat. Tegese kowe kuwi nyuwir dadi marang kodrating jagat, kodratmu minangka dadi batur lah kok dadi kowe dadi brahmana. Sing tanggo pusaka wae apa sing tanggo cagak wae apa? Sing tanggo baya piandel wae apa? Nuwun sewu Pandhu Betari. Sing tak klirokke sampeyan. Batobat, Tobat, klirokke aku dasar apa? Nadyan sampeyan ki mapan ning jagat dadi diwaning berkasaan jim setan. Neng wis diakoni dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah nek Bathari Durga kuwi dadi jangkeping para dawata, dadi jangkeping para dewa. Mula nek wis dadi dewa kuwi aja nganggo paningal lair tok, ning paningal batin wengakno. Aja tok sawang wujute Sabdawala. Ning sapa sing lenggah ning kancing glunging Sabdawala? Batobat, batobat pukul. Kalipun ning abdi diagung mangsama mukulun. Ngantos kula cumalan wonten dawuh lan anak kula pun Bathara Kala badhe anedha dhateng pun Sabdawala mboten kinten babar pisan milih paduka ing lenggah wonten ing. Angemong jagatipun pun Sabdawala. Kula nyuwun pangapunten mukulun Durga, kula wonten maring adawuh. Para berkasaan jim setan ingkang padha mbok irit prating ana ing kembang sore gawanan Bali. Inggih saken dawuh. Aku ora pengin kowe ganggu gawe para kawula warga sing mapan ana kembang sore luwih-luwih adeking Sabdawala. Ngestaken dawuh. Ora bali ulun pribadi kang bakal matrawi pidana kelawan kita. Nyuwun pamit pukulo, nyuwun pamit. Bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambah ungge srukati ana piyayi-piyayi kok lenggah ana ing ngisor Penemban kula ingkang abdi pun Puntadewa Penemban kula ingkang abdi pun Kresna Indrawati Penemban kula pun Arjuna wah Sang Topo, aku Werkudara ing Jodipati. Lah piranganing para Pandhawa. Inggih, mila mekaten Penemban. Estining manah sowan sak kadang namung badhe ngaut pepodo paduka Penemban. Madeg minangka cantrik pertapan ing kembang sore. Suwita marang Begawan Sabdawala, kasinggihan mekaten. Sangune wong suwita, mboten arupi Brana Picis Mas Hargya. Tuwin bondo donya babar pisan mboten. Namung sangunipun ingkang abdi pun Puntadewa. Namung kapitadosan kelawan kencenging tekad anggen kula badhe suwita dhateng paduka Penemban Sabdawala. Semanten ugi mboten gesekan pangendhanipun Nyai Puntadewa Penemban. Yo aku yo ngono. Nadyan mbok dawuh munggah gunung jegur segoro yen sing dawuh bapa guru aku bakal ngestokake. Semantun ugi kula Penemban kula ugi mboten badhe selak tertentu ngestu padha paduka bapa guru kula. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngora. Terus nek wis tak tampa sinuwun Dharma Kusuma Prabu Kresna Raden Werkudara Raden Arjuna bakal nggayuh apa? Penemban
mugi parenga paduka waloka bilih paduka minangka dados lantaran tumedhak ing wahyu. Mugi keparenga paduka sak mangke maringaken wahyu menika dhateng para Pandhawa menemban menika ngancas gegayuhanipun ingkang wayah pun Darma Kusuma menemban. Nomo sidam sekaring bawono langgeng ora nyono babar pisan jebul padha lantip panggraitane para Pandhawa nadyan uluning kengamomong marang jagating Petro ing ngulundhawi minangka dadi pandhita ing kembang sore nanging Pandhawa prapta ning pertapan tumuli wis wanuh sarta wis weruh marang lenggah ing ulun nggone momong lan jagate Petro. Pukulun sembah kula kunjuk sewu kalepatan diagung pangaksami. Pukulun sembah kula kunjuk sewu kalepatan diagung pangaksami. Benang kakekku aku nyuwun pangapura. Pukulun nadyan ingkang wayah nyuwun pangapunten. Mboya ana keluputan ingkang kita tindakake lan ora perlu kita njaluk pangapura. Lan sing gedhe pangapura kita lamun sawetara ulun nyilih kelawan ragane Petro. Ulun boyong marang pertapan kembang sore. Sayekti bakal matedhake kanugrahan ingkang ngaran Wahyu Kamulyan Pandhawa. Sira nampa Wahyu Kamulyan ya mung sira ingkang bakal bisa mulyakake diri kita pribadi lan mulyakake sagung para tumitah ning Madyapada iki para Pandhawa. Aturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun. Kanugrahan sampun tinampi ingkang wayah pun Darma sakatek. Nggih, pukulun ngaturaken panuwun. Wenang akeh ku aku ngaturke panuwun. Pukulun kula ngaturaken panuwun. Aja kita ngluputake kelawan Petruk, yekti Petruk ulun ingkang dawuh. Inggih pukulun, punta wonten timbalan ulun kundur makayangan nggih. Petro ing ngatasé mung abdi dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan Petro aku ngaturake panuwun sami-sami. Petro aku ngaturake panuwun ya Petro sami-sami. Petro nun matur nuwun padha-padha anu sami-sami. Petro aku ngaturake panuwun nggih sami-sami den sami. Kula niku ora ngerti ngerti-ngerti kok tekan pertapan kembang sore sing gawa sapa sing junjung sapa wong wancine bengi kula tilem. Lah kok bareng kula tangi niku wis nyandang cara dukun. Iya Petro nggih. Napa sing kula cekel niku iso dadi kasunyatan. Kula pengin dhuwit niku nyekel kertas iso dadi dhuwit. Lah mengko kuwi bagya wae iso. Lah nek ora nggo ngapusi bojone. Sampeyan ya tepung karo bagya bareng. Ya wis ben ora apa-apa Petro nggih. Lah banjur Petruk ingkang nderekake para panakawan utawa para Pandhawa mau sapa Petruk. Lah niki Bapak temu ndi? Ana ing kono. Mir. Wah. Wet. Udus. Waduh. Slep sak wong. Bagonge nek karo aku sajake kaya dem-deman. Wah, Petruke lho. Sapa iki, Petru? Asing asli aku. Tenane, tenan. Aku ora tau gawe-gawe kok, Gong. Ha terus kae saka sapa? Kondene. Wani ngampleng aku barang iki. Dek iki meng Petru gaweanku kok. Ayo, ayo. Jabut jenggotmu. Ngamplek aku sing angkor sapa? Nggih nderekaken Rama Semar iki lho, Ra. Rama Semar, Rama Semar. Petruk sing asli iki aku ora ming gaweanku to. Lho.
Gaweanmu saka apa, Tru? Gaweanmu saka apa, Tru? Gaweanmu saka apa, Tru? Iki ra mung tak gawe saka petelku apa, Pak? Petro iki dhe petele ampe ra jaman-jaman. Mbosok disah, Tru, ora niyang ngono. Mene, rene, rene. Oh, iya kowe duwe pusaka ngono iki, Gong, ra duwe. Aku duwe arep mung petelne gleleng iki padake kerja bakti. Kandane ling kethuk ngau patul ngau petel kuwi iso cepet aku kok. Ayo mergo kowe iki saking kuwate kok, Tru. Petro wonten dawuh, munduro bapakmu kon maju. Maju, Pak. Iya. Iki mundur sik. Mundur. Oh iya lali. Aku rung maju rung mundur iki radong e. Enten dawuh. Aku ngaturake panuwun kelawan pono kawan Petro. Nggih. Dene dina samengko Petro wis bisa dadi lantaran tu medhak ing kanugrahan. Syukur-syukur. Lho yo rame banget ya nang kowe iki. Yayaji, kasinggihan Koko Prabu. Koko Prabu kok wonten mriki? Lho Koko Prabu kok lenggah wonten mriki? Baladewa nang kene. Kula menika suwita kalian Begawan Sabdawala. Sabdawala menika sinten? Kula mboten mangertos. Nek pasuryane utawa wujudanipun niku kaya Petro. Leres menika Petro. Ingkang dados lantaran tumedhak ing kanugrahaning para Pandhawa. Koko Prabu. Miwah Petruk dipun mong dening pukulan Sanghyang padha wenang. Wah, edian. Wah, iki menungsane iki. Kowe sing nyepatani aku nganti aku rasa bali mau. Ayo saiki sepatono. Ya wis ra iso. Dukune wis bulunga. Dukune ya pukulan Sanghyang Bathara wenang, lho mbiyen mandirak mergo pukulan Sanghyang Bathara wenang. Wah, setan kok Petruk kok macak dadi pendhita barang nganggepe Dawi Dewa kok ya Allah ora diniat kaya ngono kok. Loh, ya munyuke sapa ucul tekan kene iki? Begawan Sabdawala wonten pundi? Ah, Sabdawala aku man. Waduh. Ki Lurah Petro. Heeh. Iye nyuwun pangapunten Ki Lurah. Ora apa-apa, wis bantu karo aku kok. Ono acara apa kok rame banget iki? Loh, Petro kok nang kono? Nggih, Ndara. Morak dadi pendhita to. Wis pun badar pun rampung. Bapak kok neng kene? Yo, Petro dadi pendhita dadi lantaran tu medhak ing kanugrahan. Wahyu apa, Pak? Wahyu kamulyan. Wedian. Wahyu kamulyan. Wah, cabuambung. Kandhani malah sajak maido. Nggih, mung muga-muga kamulyan sing ditampa dening para Pandhawa menika dayane sageta damel mulya, damel tentrem, tuwin damel ayem kulawarganipun Mak Slamet ingkang sampun kepareng nulari nadar dalu menika, Ndara.